Songong ramyang ningkang sasongko kumenyar Kuri mangkin tanpa siring kang mamas mas muruping langit Awi kena mastu purno mo sidem Awi kena mastu silat meringwang jagat karono siran tondo kawit sisaning bisono sono sinawung langan melopes temasir tantun lambai budu jinantur tutur katilo tulo tulat merilat deng baratio winur sitong upo mempramis koro karono gitum yung jaman murwo Pinarti tameng lalu tomang ketika pasan ada yang gebito tanpun renggeng pralambang watumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo berakaning kondoli narik rututing boso dungeng gunung musu roso yang dinaraso ya karaos mulat cari rohang roso wani purhing diri roso rumongsong rumangsani Lirjalmo ngilukoco Jarweh wis rinakup caing carito lo beje wis gemelar jroning pageliran yaiku sejati namriksani pageliran ringgit purwo Surya Candra Darum yang Kartiko pinurba kodrating kawoso sahari ratri hangi dri bawono purwo tekeng dusina gilir gemanti teman dadi petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad Kulang tangkar temangkar kaya siram dun kaya jawapating kerbya Dadyo padang ngutu-kutu palang atogo Burun monom yang burun tuyo dadyo beranaan tanpa wijalan Padang, terawangan Senari sanggiwang rawi Ingin asamer bawani jagat Mungging jagat wetanduk mungup-mungup Mungging hanggrani bukir abang merengangah Lamun kaeksi yayahan dilato bumi Soyo dangu Soyo dangu Semunu sanggiwang arko Katur sebelak kanan kiri ngabangis mujenar Kapra bawah nari sang diwang basonto Tanam duk katu niju Royo-royo hamangku gunung Ingang biru moyo-moyo Pucuk ing gunung kini melanggan tanu kasih Ring prabancono Lenggat, lenggut Nganti kaya gunung Makuno mego Tanpa tawis dangu selain kaulo dasi Denerar sang upoyo buku Garap tegal sawai Anglur seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samanehono pirembagan somorowangi sang warga saya dangu saya inggil katon senari jagad us katon melok dunia mingke ban papat lor kidul wetan kulon senari jagad yang sam rebut biodo rebut tejo rebut kekuwung Parandiri datan oneng madani kekuwungin kadipaten gelaga tinulu yo kadipaten yang permalang kebawa keperintah negari yang peringgondani nadian wujud kadipaten parandiri tan prabito kaya wujud yang kerojo
mila winastan panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah Aripah Karto Toto Turaharjo dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukusé turta adoh kuncarané turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ingkang lenggah madyaning kadipaten Glagah Tinulu menika to warnane atmajaning sang warga Prabu Trembuka nengge sang adipati Brajo Denta awarni diyo sak perboto siwi gedhene netra kaya baskara kembar grana mungkal kaya candhi ing pawo tutuk mengo kaya lawang ing guwa palandhine nadyan wudra teksa pinelek jiwaning kasatriyan mila dadan mokal lamun tansah tetekan ati suci pepayung budi rahayu risa juga sang adipati Brajo Denta nedheng lenggah padaning pendhapi kahayap sanggaring porabdi dalem biyodo manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabon ing jawiander mlabar sanggaring para wadyabala para kawula megambar mlabar yaya samudra datan po tepi mila datan kantun nanung-kanung praja utawi kadipaten Permalang ingkang sampun keparang ayun menika to warnane kadang tarunane sang adipati Brajo Denta kekasih Raden Brajo Lamatan sumawono Raden Brajo Wikalpa ingin ngandir melabar sanggan perwadyo bolo jejel riel rapet pepet bibit prasasat atau pandengkul datan kosolo laban kada morosebo ing alun-alun hamlidak gendera reruntek umbul-umbul kiki terhangen danu yayahi mondo ing mangsa labu ayo megar mlebu jamur barat ing mangsa rendeng tumbake ngrangap kaya jati ngarepe mangsa ketiga para ndire katingal didhem jinem madaning parapatan kadipaten ing Glagah Tinulu nadyan gegodhongan terang ngobah samirara datan pambah kaparsa mangsa araning pradonga munyang ngrangin iwa pangli ing waranggon abdi dalem kadipaten ing Glagah Tinulu akarya asri seneng madyaning pasewakan balika semanten dadah sakula ing manggi kawis ngarawipun pepatih Ngastina bidaleming palasa jenar rekana patih Harya Sengkuni sumawana ujangganing Praja Ngastina nengge sang Begawan Durna riwesnya minggah madyaning Datulaya sigra lenggah jajar lawan sang adipati Brajo Denta dadi gurawana ninggali sang adipati tupi melat rawipun rekana patih tuwin brahmaning Sukalima tambu-tambu sutek kaninggali boyono pari gawe opo dene sang Harya Sengkuni tuwin Begawan Durna rawuh madyaning Glagah Tinulu mila segera merwani pangandikan dadi keteka mangro jeling pangandikan dereng kababaring lisan sembah iring ulun kapurpo risang morbeng rat
tinon ning pase baka maneka warna Sweteng Udyana Myang Pancra Sarwarupa Manik Nara Nara Wata Prabanya kang su merat kenyaring teco laliwaran laci siring dadit om wimbo kekanda mre mi ingin hati uping maruto maruto mando saparan mangambar kongas Om
Pandetyan Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku. Dadosaken kagiyat raos sing manahipun ingkang putra ing Glagah Tinulu. Dene Kadipaten Permalang Karawan Priyagung. Boten pangling menika kadidene Paman Patih Harya Sengkuning Mloso Jenar Tuwin Bapa Mremban Durna. Regyana Patih. Sarawu paduka katuran Karaharjan kepareng rawuh wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu. Regyana Patih Harya Sengkuni. Nyawa-nyawa jimat kula nggir. Anak Mas Brojo Dento sowanipun ingkang abdi utawi ingkang bapa ing Kepatihan tansah pinaring-aring kawidadan niring sambikala. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa nipun anak Mas Brojo Dento. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Boten langkung kasekake cakna anggen jengan dika lenggah Paman Harya Sengkuni. Kula nuwun inggih nggih anak Mas Brojo Dento. Sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang bapa ing Plasa Jenar wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu dinten sak mangke menika nggih nak Mas Brojo Dento. Bapa Mremban Durna sarawu jengan dika bapa ing Soko Lima ingkang putra ing Glagah Tinulu ngaturaken pasegan mono krami kunjuk sandha pepadanipun bapa Mremban Durna ing Soko Lima. Mremban Penembahan Durna ing Soko Lima. Ah, astaka swala sila berdaba, swalu gembel, sumerante, sumerante, sumerintah. Kula nuwun inggih, Nger. Anak Mas Brojo Dento. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing Soko Lima asung pambagenipun anak Mas Brojo Dento ing Glagah Tinulu. Dateng ingkang bapa ing Soko Lima. Monggo sok wasulipun kepareng ing bapa ngaturaken salam taklimipun ing bapa kunjuk ngersanipun anak Mas Brojo Dento ing Glagah Tinulu nggih. Anak Mas Brojo Dento. Kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang putra bapa Mremban. Boten langkung kasekake cakna anggen jengan dika lenggah. Kula naknan. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing Soko Lima wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu dinten sak mangke menika nggih. Apa dene sira kadang ingsun Yai Brojo Lamatan lan Brojo Wikalpo padha prayoga nunggone si Adi ngadhep ngarsanipun Kakang Yai. Kakang Adipati. Sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang rayi. Namung kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga mabekti kula kunjuk. Kakang Adipati kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga mabektinipun ingkang rayi kunjuk ngarsanipun Kakang Adipati. Yai kadangipun Kakang sakarune wis ndak tampa. Ora liwat pangestune pun Kakang Tampanana lan tatanan Prawadya Bala Glagah Tinulu. Aja nganti ana ing padha saur manuk pun Kakang Nedya mbabarake wigatining pasewakan. Kawula nok-nok. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Kakang Adipati sesembahan kula. Pamandaryo. Wonten dawuh nggih. Duwin bapa Mremban Durna. Kula wonten timbalan ing adawu nggih, nak Mas Brojo Dento. Ndadosaken kagiyat sotane manah dene rawuh paduka pepundhen kula kekalih. Mboten cecala ingkang saderengipun. Upami alit utusan gandhik sakembaran atur nawula. Agengipun utusan Nayaka Ngastina. Saestu kula diamethuk rawuhipun bapa Durna tuwin Paman Sengkuni. Nyawisaken kereta kencana saha nyawisaken hermawar kinarya amiji ampianipun pepundhen kula kekalih tandha bektinipun ingkang putra ing Glagah Tinulu dhateng pepundhen kula ing Plasa Jenar menapa dening Soko Lima. Nak Mas Brojo Dento wonten timbalan Paman Plasa Jenar nadyan nembe kawiyosing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak pun jensi nundul puyuh. Namung semantena tata upacara ning kamrajan ing mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng ingkang paman. Krana nadyan awis-awis ingkang paman menika sowan wonten ing Kadipaten nanging lair batos nggih. Pangrengkuipun ingkang paman dhateng anak Mas Brojo Dento sakadang menika tanpa beda kados dene anak kula piyambak. Mila
pangraosipun ingkang bapa ing kematian. Dinten sak mangke kula sowan wonten ing Kadipaten Glagati Nulu, pangraos kula tanpa beda kula wangsul wonten ing Plasa Jenar. Semanten ugi ingkang bapa ing Soko Lima, Nger. Sampun ngantos benten-benten akan tantawisipun Glagati Nulu lan pun Garing Stina. Jernyatanipun nadyan kula mboten ngawuningani nanging kacariyos. Cerita menika sampun sumebar dumugi ning jabaning rangkah Blinegaring Stina lan pringgondane menika kalih-kalih ngatunggaling mboten saged dipun pisahaken. Nyatanipun sak mangke ingkang bapa dados punggawa negari Ngastina. Mila sampun sak trepipun menawi kula menika angrengka dhateng wewengkon pringgondane menika kados dene sederek kula piyambak. Matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan bapa Wenemban. Inggih mekaten tumuli kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ta wigatosipun dene jengandika kekalih rawuh wonten ing Kadipaten Glagati Nulu. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna. Nanging menawi wadi itu meraping pura kadang sentono. Kula dherekaken manjing salebeting Kadipaten pepanggihan Catur Netra. Kelawan ingkang putra pun Glagati Nulu inggih pun Brajo Denta. Matur sembah nuwun, Nger. Ingkang sepisan sumanipun ing bapa menika netepi dhateng dharmanipun tiyang sepuh. Kula menika rumaos sinamun dipun sepuhaken dening para anak-anak kula ing kemapan wonten ing Glagati Nulu. Mila sampun satrepipun menawi kula menika tuwi dhateng Karaharjan, tuwin juwananing anak putu kula ing sami mapan wonten ing Glagati Nulu. Matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan. Ah, dene dungkap angka kalih. Sawanipun ing bapa menika namung badhe nyatakaken dhateng pekabaran ing sampun binata mbok bakul sinambi para pawarta binanduking karna jagat menika kantos keberbeken dhateng ngumandhang ing pekabaran menika kala wau. Tumuli ingkang bapa sowan dhateng ing Glagati Nulu namung badhe nyocokaken dhateng kabar menika kala wau menapa kancan kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran. Kabar ingkang mekados pundi bapa Wenemban? Menapa saestu mboten dangu malih pajar wulan ngajeng menika? Negari Pringgondani badhe pikantuk nalindra enggal. Inggih menika badhe misuda nalindra enggal. Inggih menika putu kula pun Gatotkaca. Anggenipun badhe dipun misuda wonten negari ing Pringgondani, nggih. Kabar ngaten menika kala wau menapa kepara saestu menapa namung kandhawuhan pekabaran. Ingkang bapa ing Soko Lima cumadhong dawuh. Pangandikanipun Nak Mas Brajo Denta ing Glagati Nulu, nggih. Hanjrah ingkang besita rum kasiring samirana mri sekar kadung oh ngas gandanyo mawer aras renaning driya Dewa Bathara. Nggih, Wenemban. Menapa ing sampun paduka dawuhaken sampun kula tampi. Tumuli kula nedya munjuk atur ngersanipun bapa Wenemban ing Soko Lima. Kula antu-antu, Nger. Kula antu-antu sabdanipun anak Mas Brajo Denta ing Glagati Nulu. Apan kepara saestu?
bilih kakang Mbok Ayu Arimbi badhe njenengaken anak kula ing pringgondanipun Gatotkaca. Lenggah dampar tilaranipun sawarga Kanjeng Rama. Dados pawarta ingkang sumebar menika kala wau kepara saestu. Ah, dados menapa ingkang sampun dipun midhangetaken dening para kawula menika kepara saestu mekaten? Inggih, mekaten Bapak Penemban. Nuwun sewu. Sampun kinten kula menika tiyang sepuh ingkang badhe tumut-tumut perkawisipun kula warga. Jernyatanipun estunipun menika perkawis kula warga lan tiyang Jawi mboten kenging cawe-cawe perkawis menika. Namung kula menika jejeripun tiyang sepuh namung ngleresaken dhateng lajer tata kaprajan ingkang sampun kelampah. Paman Haryo badhe dawuh menapa? Kanthi dasar menapa? Anak Mas Brajadenta tumuli maringaken utawi ngiklasaken negari pringgondani lenggandining pun Gatotkaca. Dasaripun kula menika gumelar wonten ing jagat mboten milik dhateng bondo donya. Milah kula menika mboten badhe blereng kaliyan derajat pangkat. Paman Arya, tiyang gesang wonten ing alam padang menika mboten kabondo dening bondo donya. Tuwin boten kabondo dening derajat pangkat tumrap kula gesangipun langkung merdika. Terutama malih kathah para brahmana winasih sewa sugata ing samya ngendikaaken gegayuhanipun titah wonten ing jagat menika menawi namung hanggung gayuh dhateng kathahing brana picis tuwin inggiling derajat pangkat menika saestu margi ingkang kesluru inggih nadyan wonten leresipun. Nanging menawi kabondo wonten ing bondo donya lan kabondo dening derajat pangkat tanwandi titah menika mangke badhe salin seringat. Mila sampun ngantos kula menika nyelaki dhateng batos kula lan mboten badhe kula menika wantun mengeng dhateng menapa ing sampun dipun paringaken Kanjeng Rama Prabu Trembuku dhateng ingkang putra pun Brajadenta. Mila gesang kula sampun ngantos kabondo dhateng kawontenanipun bondo ing pringgondani miwat derajat ing pinggondani ingkang angka kalih. Krana nalika sedanipun kakang Prabu Arimba kula sampun kebacut sumpah dhateng kakang Mbok Ayu Arimbi mboten badhe ngucik keprabon ing pringgondani mangsa borong purba wasisa sakwetahipun kula paringaken kula caosaken dhateng kakang Mbok Ayu Arimbi. Mekaten paman, penggah menapa ingkang dados dasaripun kula mboten milik keprabuning pringgondani? Ladal. Kula nyuwun pangapunten, sampun mangsa kados mekaten kok tasih wonten priyagung ingkang penggalipun kados Nak Mas Brajadenta. Namun nuwun sewu lunggir. Kula menika mboten badhe nglincipi carang bapak menika babar pisan mboten. Menawi babakan perkawis menapa ing sampun paduka ngendikaken menika cocok kula ugi matuk. Namung wonten bab-bab ingkang semunipun radi mengeng saking lajering tata kaprajan. Bab-bab ingkang radi mengeng saking lajering tata kaprajan kados pundi? Mekaten nggih. Kula menika dados patih sampun pinten-pinten puluh taun. Kula menika mboten wonten ingkang wantun gantosi dados patih Ngastina amargi pendak-pendak pilihan mboten wonten mangsaipun. Tentu kula ingkang dipun calonaken calon tunggal. Mila kula menika sampun dados patih menika pinten-pinten taun laminipun ngantos puluhan taun. Inggih, mila kula ngertos. Tata kaprajan ingkang sejatosipun menika kula ngertos. Tata kaprajan ingkang sejatosipun menika kados pundi? Sampun ngantos pringgondani menika nampi walat. Sampun ngantos pringgondani menika nampi welak ing Jawata. Monggo tata kaprajan menika dipun leresaken. Liripun dipun leresaken. Putra ingkang mijil pawestri menika mboten nggadahi hak warisan tumrapipun negari ing pringgondani. Monggo kula nuwun sewu. Ingkang Bakyu menika putra ingkang mijil pawestri. Mongko Gatotkaca menika anak utawi wayah Prabu Trembuku ingkang mijil saking Dewi Arimbi. Tegesipun Gatotkaca menika ugi mboten nggadahi hak tumraping negari ing pringgondani. Menawi ngantos Dewi Arimbi ingkang Bakyu menika mangke lanyo-lanyo cumalan njenengaken Gatotkaca, kula kuwatos menawi wonten welak ing Jawata enteng ngraosaken mboten namung kula warga ing pringgondani nanging klebet kawula ing pringgondani nderek ngraosaken dhateng welak ing Jawata ingkang dumawah wonten ing projing pringgondani nggih. Menika leres nggih, menika leres. Menapa dipun ngendikaken adipati harus sengkuni menika leres.
Mergi menapa? Tumrap kula iki leres ing atasipun Dewi Arimbi menika putra ingkang mijil kang putri utawi Wanudya. Lah kok lanyo-lanyo jumenengaken Garkaca lan gadhampar keprabone pringgontane menika kula nuwun sewu, menika tegesipun nerak pacak nrajang perbatang. Perbatang apa perkibe? Menika gumantung dhateng jeneng ngandika nang Mas Brajo tentang ngripun ngartosaken nanging mantun nerak pacak nrajang perbatang. Inggih. Kuwantos ing mana kula menawi ngantos wonten walat ingkang tumiba wonten negari Pringgondani. Tur temane kula nuwun sewu lho, Nger. Sak sedanipun Prabu Arimba ingkang raka menika, kula nuwun sewu kacariyos dereng kagungan putra. Ingkang mestinipun gumanti keprabon menika inggih kadang ingkang tinemu sepuh. Inggih menika nak Mas Brajadanta. Kula nuwun sewu, Nger. Negari Pringgondani menika negari ingkang wiyar. Negari ingkang wiyar. Ngantos bebasan hirib-hirib bandinga piriya kaliyan negari Ngastina. Nanging sebab menapa negari ingkang wiyar ingkang sugihipun kados mekaten derajat pangkat kados mekaten inggilipun teka paduka masraken dhateng pun Garkaca menika nuwun sewu menawi panjenengan menika mboten kepengin mukti ning ya mbok ya napake anak putune Adipati Brajadanta menawi samangke jenengan menika kagungan putra menawi panjenengan kagung dados nalendra wonten negari Pringgondani tumuli samangke menawi sampun lengser ke prabone Pringgondani ingkang dados nalendra putra panjenengan menika tegesipun panjenengan menika napake anak putu. Inggih. Ora kok Gatotkaca sing dadi turune wong wedok kok dakah-dakah lungguh jampar sira tumpang kendangan jengkol tatung-tatung-tatung ora usah dipraktekke ngaten. Ngaten lho. Panjenengan kudune menggalih, kudune menggalih. Ya bener wong urip nang Padang menika ora koyak bondo, ora mlek derajat. Nonton sewu ning ra. Sewu siji wong sing duwe penggalian kados mekaten menika klebet penggalian nang Mas Brajadanta. Panjenengan ora koyak bondo, ora mlek derajat pangkat. Ning nuwun sewu kula aturi menggalih dateng tedhak turas panjenengan. Menawi ngantos panjenengan menika mangke kagungan putra, terus putrane panjenengan dados Nalendra menapa mboten mulya ngawi bawa Nyakrawati mbau denda. Oh, lha nuwun sewu lho, Ger. Lajeng kula badhe ngrembak babagan anggen paduka sampun kabondo ing sumpah. Inggih. Kula sampun kebacut sumpah. Dasaripun kula menika satriya menawi ngantos nglincati sumpah kula. Badhe tetel kasatriyan kula menemban. Oh, wong urip kok kebondo karo sumpah. Wong urip kok wedi karo sumpah. Dadi wong mandi wong sumpah niku wong lanang niku modar kabeh. Mergo wong lanang kuwi oke-oke sumpah. Sumpah, yakin lan sak piturute. Nggih ta, Dewate? Nggih. Ngaten lho. Contonipun wong sing kakehan sumpah ning ora tau mandi. Menapa wonten? Ngajeng kula niki. Malah kula sing dienggo conto ra. Niki sapa-sapa disumpahi, sapa-sapa disumpahi. Angger arep endo saka perkara sapa-sapa disumpahi. Ning nyatane mboten wonten ingkang mandi. Nuwun sewu. Bincang baritipun sahur wonten ning donya akhir. Donya akhir niku alamate pundi? Kula nuwun sewu, Ger. Wong urip niku ora sah gagas perkara sing werna-werna. Sesuk digagas sesuk, saiki dipikir saiki. Panjenengan sakmenika badhe mukti kedah mentala dhateng sinten kemawon. Menawi panjenengan kabodo dhateng sumpah. Wah, kula nuwun sewu ya sak. Jeke urip panjenengan menika badhe kabondo dhateng sumpah lan mboten badhe mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda. Menika. Lajeng tumulih sampeyan iki kula aturi menggalih. Negari Pringgondani ingkang wiyaripun kados mekaten menika ingkang yasa Prabu Trembaka ingkang Rama. Mongko ingkang Rama yasa negari jembar menika kala wau. Estining penggalih ingkang Rama menika namung badhe muktekaken dhateng putra wayahipun atmajanipun Prabu Trembaka sedayanipun lan putu-putunipun Prabu Trembaka sedayanipun. Inggih. Putu sing metu lanang. Inggih, kasinggihan mekaten. Prabu Trembaka anggone ngrekoso. Yasa negara wujudipun garip Pringgondani menika lak. Bareng panjenenganipun sampun seda tumuli negari samangke dipun lenggahi dhateng tiyang sanes. Ya dudu wong liya. Ning Garkaca kira putu metu saka anak wedok menika tegesipun mboten gadhahi hak warisan tumraping negari. Lajeng panjenengan ingkang tinemu putra kakung padha tele-tele ora duwe kampung ten, ora duwe bondo donya, ora duwe derajat pangkat. Dos pundi menika? Panjenengan ora trimo menggalih lho, Gan. Menapa ing dipun ngendikaken Kakang Prembadulna menika kula kinten kok leres. Monggo. Tur malih sak menika kula badhe ngunceki ingkang sanes. Ngunceki menapa, Prembadan?
wong nyekel panguwasa dadi ratu menika mboten gampang. Nggih to Kakang Duna. Nggih nggih nggih, kula mawon, kula mawon. Nggih. Wong nyekel panguwasa dadi ratu menika mboten gampang. Ratu nika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kenceking pernatan amis baci ning negara menika wonten pundhaking Nalindra. Halan. Dadi amis baci ning negara tentreming kawula menika wonten pundhaking Nalindra. Kamangka Gatotkaca menika bayi wingi sore. Durung ilang pupuk lempuyange. Inggih. Apa ya Gatotkaca bisa meranata para kawula? Apa ya Gatotkaca bisa mangku para kawula nuruti kekarepaning para kawula? Nek tumpang so anggenipun ngasta bapak pemerintah negari Pringgodani, wah negari Pringgodani menika mengko mboten badhe kuncara Andhayang Bawana, ning malah bosah basa. Ora karu-karuan. Inggih. Kawulane padha kekurangan sandang pangan, mergo ratune ora iso ngayomi marang para kawulane. Kawulane padha gedhusang-dusang uripe. Mergo kawulane, ratune ora iso nuruti karo kawulane. Langkung-langkung menawi jumenengipun Gatotkaca menika mboten ditampa dening panguwasane Gusti, Gusti badhe ndhawahaken melaking Jawata dhateng negari Pringgondani. Pringgondani lajeng dados papan ingkang rengka, ingkang mboten saged ketukulan sandang pangan. Kawulane dhewe bingung, bilulungan golek papan penguripan. Menika kula atur menggalih, panjenengan kenging pitados kenging mboten. Ning kula menika sampun tuwa, kula menika sampun sepuh. Kula wis nyumurupi wong dadi Nalindra menika pinten-pinten kali. Sese. Pinten-pinten kali niku Mas Dik. Beberapa kali ngoten lho. Wong salwangsul kula menika pun tau tate nyumurupi tiyang dadi Nalindra menika wong salwangsul. Ana sing gagal, ana sing kasembadan, ana sing gagal. Ana sing rahayu nes kala menika werni-werni. Lah, kuwantos sing manahipun ing Bapak Soko Lima, menawi Gatotkaca menika mangke mboten saged ngasta bawat pemerintah negari Pringgondani. Tumuli negari Pringgondani lajeng gagal mujudaken satunggiling praja ingkang gemah ripah lajinawi Kartatata Turaharja. Menapa panjenenganipun namas praja tentok menika mangke mboten lingsem. Mboten rumaos. Dosa ing atasipun panjenengan menika ingkang kagungan hak warisan tumraping negari Pringgondani. Teko panjenengan kendel kemawon negari diobak-obak karo ratu wingi sore sing durung ilang pupuk lembuyange. Inggih menika pun sinten Dik Pate? Gatotkaca. Gatotkaca. Omong kok nganti lali. Inggih. Kula trimenggal. Panjenengan menika wangun lho, Gen. Panjenengan menika trep pantes dados Nalindra wonten negari Pringgondani. Dudu Gatotkaca, Gatotkaca menika oke wong maido. Apa isi enom kok dadi ratu ki jur kekuatane kaya ngapa? Ya bener Gatotkaca menika otot kawat baru wengsi. Apa-apa Pringgondani arep buka toko besi? Mboten badhe kelakon. Arep duwe kasekten tumpuk undhong, kasekten sundul langit, ning nek ora pinter maranata para kawula, menika bakal ya ora bakal iso kelakon dadi panutaning para kawula lan ora iso bakal kelakon dadi Nalindra ingkang becik lan apik. Ning benten kan panjenengan. Panjenengan menika dasare mirip karo Prabu Trembaka. Mirip niku napa? Padha ngaten lho. Ambok padha. Ambok ma. Wong duwe kata-kata dhewe-dhewe kok dibenging. Panjenengan menika jebles. Wih. Teneh mlentrung. Niku ora jebles. Niki jebles, jebles niku padha. Kalian Prabu Trembaka, menawi panjenengan gadhampar negari Pringgondani. Lungga dampar sinepa dening para kadang anak Mas Brojo Lamatan, Brojo Wikalpa sedaya nyembah dhateng panjenengan. Lho, apa ora moncer? Sang Nata Prabu Brajadenta Nalindra ing Pringgondani. Ingkang pancen nglingser keprabonipun tiyang sepuhipun. Sampun trep boten wonten ingkang pantun badhe moga-moga dhateng kanalindranipun anak Mas Brajadenta. Dasare ratu padha-padha butane. Kawulane ya sumuyut nunggal, panjenengan ya wis warek utawi stuwa ndahar ngelmu dhateng Kanalindran. Mila mboten nama mokal, menawi mboten badhe tumangsa anggen paduka ngasta bawa pemerintah negari Pringgondani. Inggih. Wangun ya, wangun trep, wangun tadi Pak. Wangun sanget. Padha karo jumenenge Prabu Trembaka. Nah, kula terima kalih. Sinten to sing wong urip ning alam padang menika mboten kepengin dadi ratu? Lah kok panjenengan malah mau dadi ratu menika nuwun sewu, ra aneh-anehi to. Aneh-anehi. Selagine Begawan Durna menika kula nuwun sewu ingkang bapa piyambak menika nek ora wis keladuk tuwa wis keladuk yuswa panjangka kula menika mboten kok brahmana mboten kok gurune Kurawa mboten panjangka kula niku iso ya dadi ratu lho napa mboten moncer
Nalendra ing jagat rat Pramrida Prabu Mahadurna. Lho. Mahadurna. Mahadurna. ALM. Apa? ALM. ALM almarhum. Ratu kok nganggo almarhum niku mati kok ya. Nek ra urip meneh. Iya. Ngaten. Adipati harus urip menika nek mboten sira karo batine ya pengin dadi ratu. Nggih ta Adipati? Nggih. Ning ora ora ketang men cilik-cilikan wis dadi ratu ning Ploso Jenar. Nggih, nggih. Ning nang Ngastina dadi patih. Nggih. Leres. Lho, mengatur menika kala wau kok panjenengan mboten menggale. Kok mboten menggale? Ha kok ya Arimbi ingkang Bayu kok wah cumalen wong wedok ora urus tenan. Nerak bacak kerajang perbatang. Ing atase duwe anak lanang kok terus areng ngukup Bondo Pringgodani sarana jumenengake si Gatotkaca ana negara Pringgodani. Terus Bondo Pringgodani digukup karo Ingkang Bayu Dewi Arimbi. Panjenengan klekeran ora entuk apa-apa, ora entuk bagian warisan apa-apa. Ora ta ya, sampean bingung. Lu wong sakniki ki mawon panjenengan kudu jumangkah. Nek sesuk-sesuk ngibarate sego engko wis dadi jenang. Ora bakal dadi pulih dadi sego meneh. Nggih to Dipate? Nggih, nggih, leres. Menika kula aturi menggale. Gatotkaca Bayu wingsir kok arep nganggo keset sirahe wong tuwa. Adipati Brajadatta sing duwe hak tumrape negara Pringgodani kok mengko dadekake patih iki, patih iki apa? Patih iki pangkat apa? Patih niku ya pangkat dhuwur. Kula niku ya patih. Meneng mawon niku minggo conto kok. Nggih. Patih niku pangkat napa? Sing kudune dadi ratu kok mung dadi patih. Lah nek kula ora trima, ha sing sing duwe anak wedok ana anak lanang. Ora ta ya. Kula kelingan anak wedok terus ya Dipati. Mergane jeng kula pek. Oh. Arimbi duwe anak lanang kok dadi ratu ning Pringgodani. Yo kula ngerti, samika kula ngertos. Sareng kula unceki, sareng kula glejah, sareng kula gelar tuwin kula gurung. Menika mujudaken satunggiling Karti Sambeka. Karti Sambeka saking sinten? Werkudara. Werkudara menika duwe niat sing elek. Werkudara duwe niat sing elek nggunake bojone si Arimbi. Mbok menapa Werkudara dawuh karo Arimbi? Arimbi anakmu dadekno ratu ning Pringgodani, men Pringgodani dadi siji karo negara Ngamarta. Men Ngamarta saya sentosa, Ngamarta saya kuat, Ngamarta saya Hanjayeng Bawana yen dadi siji karo negara Pringgodani. Lho, menika ya iso uga. Nggih ta Dipate? Saged ugi. Niku pancen Karti sampekaning Werkudara utamane Pandhawa anggripun badhe blengket negara ing Pringgodani didadekake siji kalian negari Ngamarta. Lah niki wonten mriki niki ingkang kudu diati-ati. Ora mung sak kepenake dhewe. Panjenengan kedah naliti ing langkung Permati nak Mas Brajadatta. Lah menika, ah mesti menika jelas. Mesti Pandhawa sing tumindak ora apik. Ming bakal gunake si Arimbi kanggo blengket negara Pringgodani. Tumuli Arimbi ngendikani Gatotkaca dadekake ratu. Nek Gatotkaca dadi ratu nang Pringgodani menika tartemtu Gatotkaca dados reanipun negari Ngamarta. Mergi Gatotkaca menika anakipun Werkudara. Gatotkaca tentu manut karo Werkudara. Gatotkaca gandeng wis dadi ratu nang negara Pringgodani. Pringgodani dadekake siji karo negara Ngamarta. Aja dipisah-pisah. Kowe tetep dadi satriya. Lho, sapa sing arep eleke? Sapa sing arep eleke? Panjenengan midhangen namung geton tok. Namung geton tok, mboten saged tumindak menapa-menapa. Lah, menawi bali tumbak tumindak iki sak menika-menika nggih, kedadipun tumindak iki napa ta? Nggih, Kakang Perembat dulu. Caca muntap lir kinetap duka yayasine pe. Netra kocak ngundarandir. Idep nyomangolon coko wadanani rombranang kaya kembang murawari sinabet omrang segedeng bel metal tahanane sinabet omrang segedeng bel metal tahanane ing ong ong ilatala bujleng-bujleng iblis lanak podo cek-cekan pupo Mremban wonten dawuh ger sareng kula manah-manah jebul menapa inggih paduka ngendikaken menika kepara saestu saestu kados pundi
Menawi kula mboten dados nalindra wonten negari Pringgondani, tanwandi nenggari bangtinipun kukup dening Gatotkaca. Monggo menika negari tilaranipun tiyang sepuh kula Kanjeng Rama sawarga Prabu Trembaka. Kula dinten samangke kadiginugah manahipun ingkang putra pun Brajadenta. Lepat menawi kula ngaturaken negari dhateng Kakang Mbok Ayu Arimbi mila dinten samangke. Sareng kula midhanget pangandikanipun Bapa Penemban Durna. Tumuli lajeng leresaken menawi sampun paduka dawuhaken dhateng ingkang putra pun Brajadenta. Menawi tetelo mekaten sampun dados santeping manah kula, kula mboten badhe sowan wonten negari Pringgondani. Menawi perlu kula mboten badhe ngrajongi menawi dados pakartinipun Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kula ora matuk, kula ora sarujuk, kula ora rumojong menawi negari Pringgondani dilenggahi dening anak kula Gatotkaca. Niku tinggalane wong tua kula, niku tinggalane dulur tua kula, mula Brajadenta ingkang kudu ngukup negara ing Pringgondani. Ya! Pandhawa tata gati wisraya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana samirana lan warayang bisikan magulingan limo lho nggih dados pemareming tiyang sepuh. Anggen kula matur kanca-kanca menika kala wau tumuli dipun agem dening Nak Mas Brajadenta. Nggih. Namung bingung raos sing manah kula. Bingung perkawis menapa? Menawi ngantos sak mangke Kakang Mbok Ayu Arimbi duka kaliyan ingkang putra pun Brajadenta. Lho. Ingkang Bayu Dewi Arimbi menika namung wujuding pawestri. Pawestri menika ibaratipun kepanjangan rikma keribetan nyamping. Kesesakan kesemekan. Mila kegiatanipun Piyai Putri menika mboten sami kalian Piyai Kakung. Inggih. Nek Mbak Yu ora trima, nek Mbak Yu mboten trima, dipun jangkah kemawon. Inggih. Nek pancen panjenenganipun Mas Brajadenta menika ewaya mengsa Dewi Arimbi. Kula triwadul ingkang Bapak Ing Sukalima. Kula tua-tua ini di mungso ke Arimbi ya. Lah, kita di Pak Teh? Nggih. Sampeyan iku nek mungsuhe wong wedok kok niate ora jamak-jamak. Lho. Nggih. Menawi ngantos para Pandhawa mboten trima. Rawe-rawe rantas. Malang-malang putung. Ning Pandhawa niku ya ora iso dianggep enteng lho Kakang Durna. Sing nganggep abot sapa? Kula tatakon. Panjenengan pirsa piyambak, Pandhawa nika murid kula. Janaka Werkudara sing dadi saka guruning Pandhawa niku muridé Begawan Durna. Napa sing didhawuhke Begawan Durna, Werkudara Janaka mesti bakal manut. Nek Werkudara ora trima, anake ora sida dadi ratuné Pringgondani. Werkudara nesu. Tekan riki kula getak. Ayo, ngantem mesti Werkudara terus bali nglenthung ora wani. Nggih, nggih, nggih. Janaka nesu, Janaka saya meneh ora bakal wani kali kula. Nggih. Niku lho nggih, Kakang Penemban Durna sampun kepareng badhe ambetengi jenganika Nak Mas Brajadenta. Sampun ngantos kandhek wonten ing pangucap naing kababaro dados pakarti. Estu nggih, estu. Malah mboten namung kula tok ning Sendhawa Warasata Kurawa sampun kula ketapaken. Bantu dhateng Nak Mas Brajadenta anggenipun badhe mirang kampuh jingga. Anggenipun badhe ambrontak. Ya
dateng negari yang Pringgodani supados samangke garwa kota sampun ngantos kelampan dados nalika wonten negari Pringgodani. Inggih ngestaken dawuh Bapa Penemban. Ing rekat lampahing rata tanpa antara. Prapteng sukuning argaram kang tumingal. Oh, katrenjuh suwanipun Sang Brajo Musti. Semawana ingkang rayi Sang Kala Bendana tumrajak tanpa larapan karya cingak kang samya mulat. Ambregang
bawi to dendeng dendengan ong ora pangling gawe kaget brojo musti ingkang sowan ana ing katimpaten glagah tinulu. Iyo kakang aku ingkang ngabian loro. Aku ngaturake sembahku katur ya kakang, ya tak tampa adiku cah bagus. Ora liwat pangestune mun kakang tampanana, tak gegem dadiake jimat. Kala bendana padha rajo sapraptamu. Kakang iki kakang grejejeje. Jadi sambil kalau aku pada kacau lagi sebasu mengemik pangan binti ku kacau ya kakang. Iya pengestune pun kakang tampan nono tak gegeng jadaki jimat paripe apa mengkaru kakangmu brojo musti pacet ke porojoto mengkaru kakang brojo musti prayoga nunggunmu ngadep kaya wis ora kurang prayoga kakang brojo musti. Apa kakang? Sumengko pengawak bojran damar sasi gito-gito anawung wigati ono wigati apa dene kowe sowan ono kadipaten yai sepisan ngaturake sembah bektiku kunjuk angka loro nggonku sowan nersaning kakang brojo dento iki sayekti diutus dening kakang mbok Ayu Arimbi diutus dening Mbak Yumarimbi ya dadi wruhanamu ya kakang yen to kabeh para nalindra nalindra para satriya brahmana ingkang wis padha nampa layang ulem saka kakang Mbok Ayu Arimbi wis padha rawuh ana ing negara ing Pringgondani malah wis padha pasang pesanggrahan dene ciptane tanulih kejaba mung kepengin nekseni wisudan ratu ing Pringgondani ya kuwi anakmu si Gatut Kaca mula sawaning brojo musti ana ing glagah tinuliki didangu dening kakang Mbok Ayu Arimbi gandeng kabeh wis padha komplit mung kari ngenteni rawuh ing kakang brojo dento mula aku didhawuhi supaya sumusul kakang brojo dento ayo tak derekake sak lakuku bareng karo adimu brojo musti sowan menyang negara ing Pringgondani kacarita yen to Gatut Kaca anakmu lanang bakal jumeneng nata ning Pringgondani kakang brojo dento ingkang kadhapuk amangku marang si Gatut Kaca tegese kakang brojo dento ingkang bakal dadi patih rangka nata ing Pringgondani mula kakang gandeng dina samengko wis cetha nggone kakang adipati kepareng anompa kang dadi aturku aku ngenteni marang dawuh pengentikaning kakang brojo dento mungguh kepiye dawuhing kakang brojo dento kakang ya kabeh wis dak tampa nanging kosek aja kesusu tundone ora wurung mengko aku bakal sowan ana ing projeng Pringgondani nanging brojo musti gandeng sawetara kowe ninggal projo ing Pringgondani utawa ing glagah tinulu sawetara mapan ana ing negara ing Pringgondani bareng kelawan kakang Mbok Ayu Arimbi kowe krasa apa ora yen to pun kakang nandang kangen kelawan si Adi ya kakang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene kakang kagungan rasa ingkang mengkono kelawan aku dene ingkang sabanjure aku tak takon karo kowe mara gage wangsul ana pitakon ing pun kakang iki. Kakang arep dangu apa? Pringgondani kuwi ing kagungan sapa? Pringgondani ing kagungan Kanjeng Rama Sawarga Prabu Trembuka. Prabu Trembuka seda sebabe nglakoni perang kelawan Prabu Pandhu nadyan sejatine perang mau mawa korban nalindra loro. Ya mung sedane ora bareng. Luwih dhisik Kanjeng Rama Prabu Trembuka tinimbang Prabu Pandhu nanging sedaning Prabu Trembuka kawawa gawe tatuning sukuning Prabu Pandhu wekasan ora suwe dadi jalaran sedaning Nalindra Ngastina ya panjen bener ora sah mbok larah-larahke sing wigati aku mung pengin ngerti sedaning Kanjeng Rama mung saka Prabu Pandhu
yen dijupuk lereke pancen kaya mengkono sak sedaning Prabu Trembuku sing dadi ratu ning Pringgodani Kakang Prabu Arimba ya kuwi putra ingkang mijil Pambayun. Saya aku tak takon karo kowe. Sedaning Kakang Prabu Arimba saka sapa? Saka Raden Bratasena. Bratasena ya anake sapa? Bratasena ya anake Prabu Pandu. Arimba putrane sapa? Putrane Prabu Trembuku. Kena ngapa kok nganti tekaning pati? Milani Kakang Mbok ayu Arimbi munggahke derajating Raden Bratasena. Jejering satriya yen kepengin mengku garwa sewijining putri kudu wani bedah negara Bondo Ratu Mboyong Putri. Kamuktening Kakang Mbok ayu Arimbi ditotohi nganggo bandaning Kakang Arimba ingkang larang dhewe. Ya kuwi wujute sugenge Kakang Arimba. Ngono critane. Ya saiki yen dipernahake cetha lamun sejatine antaraning turasing Prabu Pandulan turasing Prabu Trembuku kuwi ora bakal bisa rukun. Nadyan akeh kang padha ngandha kaya mengkono, nang apa ora prayoga yen kabeh mau dipupus tekan sedaning Prabu Arimba, ya Kakang Arimba. Wiwit sampeyan nganti tekan sak adi-adimu, ayo manunggal tetunggalan manunggal kalan para Pandhawa. Sarana nyengkuyung jemenengane si Gatotkaca. Kanthi cara mengkono jagat iki bakal tentrem, ora ana ingkang padha regejegan, ora ana ingkang padha sikut-sikutan uripe ana ing alam padhang. Brojo Musti, piye Kakang? Bareng tak pikir-pikir apa ingkang tak lakoni iki mau pranyata kleru. Klerune nggo napa? Ingkang mestine aku kuwi duwe hak sak wuto itu meraping negara ing Pringgondani. Nanging sabab apa biyen aku ndadak sumpah ning ngarepe Kakang Mbok Ayu Arimbi? Pringgondani bak tak pasrahke marang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Nanging lumereke ngwanci gumantining dina, ndak gelar, ndak gulung, ndak unceki lakonku jebul tinemune kabeh mau kleru. Klerune nggo napa? Ingkang kudu ngukup kamukten Pringgondani kuwi Brojo Denta. Mula apa to sababe aku nganti ora suwane ing Pringgondani nganti tekan dina iki? Rasaku tido-tido. Rasaku kaya ora mantep sarta durung tekan poking tekad nggonku bakal ngrangkani si Gatotkaca. Mergo ana swara ingkang gumana musik jroning atiku yen to Pringgondani kuwi ora pantes dilenggahi si Gatotkaca. Mergo Gatotkaca kuwi turasing Kakang Mbok Ayu Arimbi. Anak Prabu Trembuku ingkang wadon ora duwe hak warisan tumraping negara ing Pringgondani ingkang angka sak banjure. Apa ingkang dumadyan ing Pringgondani kuwi bisa uga dadi akal ukiling para Pandhawa nggone bakal nguasani praja ing Pringgondani. Luwe-luwe Kakang Bratasena ya Kakang Werkudara ingkang jumenengake anake lanang ana ing negara ing Pringgondani supaya Pringgondani dadi kukupaning para Pandhawa. Kanthi cara mengkono kowe karo aku bakal kelangan praja sak kukupane. Ora coba pitungen. Tembung kowe iki bener apa salah, Brojo Musti? Caca muntab ler ketetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundar andir. Idepnya mangolon saka wadanani rombaraneng. Ing latala kose Kakang aja kesusu. Rasa petunganmu jroning ati kaya mengkono mau sisihno. Ngelingono yen to Kakang wis kebajur sumpah karo Kakang Mbok Ayu Arimbi ora bakal milik kamukten negara ing Pringgondani. Yen Kakang duwe penemu ingkang kaya mengkono tegese Kakang nyelet apa ingkang wis mbok kecohake. Kakang dilat kelawan idumu dhewe. Kowe nerak pacak nerajang perbatang kelawan sumpahmu. Apa ora saru dinuling atase putra Prabu Trembuka ingkang wujud satriya? Ya kuwi satriyaning praja ing Pringgondani Kakang Brojo Denta. Teko ora ngugemi marang sumpahe dhewe yen ngono bakal tetel kasatriyaning Kakang Brojo Denta. Perkara tetel kasatriyan kula ora kuwi perkaraku dudu perkaramu. Ora usah mulang karo wong gerak. Kowe ora usah nuturi karo wong tuwa. Dina iki pancen wis dadi anteping tekating Brojo Denta. Nggonku ora bakal sowan ning projeng Pringgondani.
malah sumurupa Brajo Musti. Dina iki aku wis ngrakit tata-tata gelaring baris. Yen pancen Gatotkaca Kakang Mbok Ayu Arimbi ora balekake negara marang Brajo Denta. Rawir-rawir antas malang-malang bakal tak putung. Aku ora bakal wegah gawe geger Pringgondani yen perlu kudu. Ya murupi muncrating maru saka dadaning sedulur yen pancen do kaya ngono pambeganing Kakang Mbok Ayu Arimbi. Lah kok dadi kaya ngono Kakang Mbok. Mula suwe nggone ngrantu Kakang Mbok Ayu Arimbi marang sawane Kakang Brajo Denta tinemono dina iki wis ketok wis katon apa to kang dadi legetaning penggaling Kakang Brajo Denta nggone melik marang negara ing Pringgondani. Ning tak suwun Kakang mumpung isih padhang rembulan isih jembar kalangane kowe tak elingke aja nganti Kakang kebanjur duwe pambegan sing kaya mengkono. Munda ora prayuga kedadeane kaya ngapa susah ing Kanjeng Rama Prabu Trembuku yen to nyumurupi atmajane minglar saka garising bebener kowe menggok dalan saka pakarti sing apik pakarti sing becik aja ya Kakang aja ayo tak kandhi supaya Pringgondani kabeh turasing Trembuku padha rukun rukun karo wong Pandhawa ayo padha sowaning negara ing Pringgondani. Kowe nyekseni jumenengane si Gatotkaca. Ora sudi aku nyekseni jumenengane si Gatotkaca. Malah bocah wingi sore kae kon mudhun saka ndampar. Ora gelem mudhun saka ndampar aku sing bakal ngudunake Gatotkaca. Lho kok ngono rasah kakehan gunung sing tanpa guna. Dalan loro sing kudu tok ambah. Dalan loro piye kowe? Melu aku apa melu Kakang Mbok Ayu Arimbi? Yen aku melu Kakang tak jak mukti ngawi bawa nglenggahi negara ing Pringgondani. Nadyan kudu nyabrang banjir perang kalawan Kakang Mbok Ayu Arimbi kudu ditekati. Yen aku melu Kakang Mbok Ayu Arimbi aja nganti ngregeti jlambrah Kadipaten Glagah tinulu. Ora sudi nyawang dedhapuramu ayo kowe minggato saka papan kene. Kowe minggato kono kowe sungkemo karo Mbak Yu Marimbi kono ora sandadak ning Glagah tinulu njaluk pamit Kakon. Kowe kok ora nangis? Udah habis air mataku. Dage juga basa ka kaya kene kok ditangisi kaya ngene iki wajibe ora ditangisi. Ning wajibe padha digoleki dioceki kepiye supaya kabeh entuk dalan sing panjang entuk banyu sing bening. Kakang Brajo Denta aja duweni watak sing kaya ngono kuwi kakuwi tegese kleru. Kuwi tegese kleru tur aku yakin. Bola bokit. Kowe duwe penemu apa? Kakang duwe penemu kaya ngono iki mesti ora saka karepe dhewe. Ora saka karepe dhewe piye? Aku wis krasa, Kang. Glagati dulu kok ketekan Begawan Dunda karo Pati Sekuni kuwi. Terus Kakang Malik panikane iki mesti sampean gugu lambene wong loro iki. Sampean mesti gugu cangkeme wong loro iki aja. Bapa Dunda ora omong apa-apa. Lho, gejala bisu kok ora. Ning ora ngendika apa-apa karo aku. Ah, aku ora percaya. Saiki Kakang iki. Supaya kabeh ditepu apik, Kakang Brajo mesti dicucul. Disusul, dicucul. Dicucul dijak bali ning Tegoro utawa Kadipaten Glagah Tinulu dijanji buka nyampe apik. Ora terus main tunduk ditunduk kaya ngono iki aku ora cocok. Anggere ra patuk, anggere ra gatuk kok migat, apa-apa kok migat. Kaya ngono iki ora krapuke perkara ning marang bebutek Bayu Bening kanan Glagati dulu. Bener ngendikane Kakang Brajo Musti, nek sampeyan iki kebacut sumpah, Kang. Sumpah karo sapa? Karo Kakang Mbok Ayu Arimbi nek ora bakal ngukum negara ing Pringgondani. Kuwi cak andani ya, Kang. Hukum nek donya iki ana merca papat. Apa wae siji? Hukum alam, loro hukum adat. Telu hukum negara,
Aga papat uga karmen. Karmo. Karmo. Hukum telu kuwi iso diwakilake nek hukum karmo kuwi ora iso diwakilake kaya to sampeyan nglicati sumpah sampeyan iki bakale nemu hukum karmo. Ayo. Nek ora sampeyan sing lakoni, sing lakoni anak putu sampeyan kuwi yakin. Mula sampeyan nek ganti nglicati sumpah sampeyan beke sampeyan kena hukum karmo. Sampeyan nek ora iso nyaur napa sing lakoni teng alam badan teng alam donya duwe utang mergo nglicati sumpah sampeyan sing iso sampeyan nek ora ana ditutup lawange swarga dalan sampeyan petek ora diuripke listrike apa ora kerkaca kula trime gale kak ora kaya kula ora duwe brosenjenjo duwe kekuatan gacut kocong diakah-dakah lungguh tumpak silok apa ku jenenge lugo tumpak sila tumpak kejaran jekel ora cok kaya ngono kuwi to Kang ora bijik kedadeyane wong urip ora kepadaku sing apik-apik wae Gatut Kaca wis dadi ratu ya wis lho sampeyan ora didadekke pati pati iki ya derajat pangkat lho lho iki lho contone iki arep apa pati ning sugihe kukuri ratu mergo gaweane mangkat bondo negara iki mendungsane. Kowe pengen dadi patih sing sugih kaya ngene iki ya iso, Kang, ya iso. Waton ra wedi dosa. Ngene lho. Kak. Ngopo? Pala turu. Mendelik mripate diandani wis gawe ora. Aku ora turu ning aku gagas omonganmu. Ya nek iki iso-iso gagas iki iso-iso dielingke. Ah, Ger. Sampun ngantos kados mengaten lho, Ger. Wong niku ampun blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sente. Nek wani aja wedi-wedi, nek wedi aja wani-wani. Ora sang rungokke. Ocaing manuk ingkang mboten wonten ginanipun. Dipun anggep kemawon ingkang rayi menika wujudipun kongkang ingkang munyo ing kekeleng. Sampun ngantos dipun gatosaken. Menawi panjenengan mencra-mencre, kala wau sampun badhe tumindak rasa miki midhangat aturipun ing rayipun kala bendana. Tumuli badhe mengeng ingkang dados gegayuhan panjenengan. Oh, wis ora kena gunane kula sowan wonten negara Kadipaten Glagati nuru. Ya, wong iki wis boko dhewe to, Kang. Kakak kicuk bujukane begawan dunya. Bapak Durna ora mbujuki aku ning goleke dalan kamukten. Kamukten kenca ning aja ngesuk-suk karo kamukten wong liya. Ayo, golek bukti kena, golek duit kena, golek derajat kena. Golek duit kena ning ora gandul kancane kaya ngono kuwi. Golek subscribe kena. Gayane ra ngrungokke gayane. Ayo, nek ora kesuk-suk karo sedulure. Golek subscribe ketone ora gandul kancane sampe nek iki. Bayar ya ora. Mula kaya sabar, sabar. Nopo lelakone jagat iki sabar ya. Ora sok bolak-balik. Hobi aja sok bolak-balik. Baune dadi dalang, ora dadi dalang dadi tukang cor. Saiki dadi tukang YouTube saiki wis ora. Ora positif urip kok ora positif. Ya aja cerewet. Wose kowe manut aku apa ora? Aku tetep ora gelem nek kon manut karo kakek Brojodoto mergo arep aku iki buta elek. Ning aku iki nek iso-iso kok aku apik. Arep aku buta ragaku sarwa rusak omonganku lan cetha kaya ngene iki nek iso-iso bakal diku apik. Mergo sing diitung karo sing gawe urip iki ora perkara. Elek ing raga ora perkara cualane sing apik utawa cualane sing elek. Ning kelakuan, kelakuan. Arep bagus, arep glelek, arep cuge, arep jagat iki persasat tanpa timbang. Ning gak kelakuane elek, sesuk ning kono ya dadi bosok-bosok ing neraka. Ning arep aku iki tanganku buli ceko. Aku nek omong celat rupaku elek, aku disingkili kalau wong-wong. Nek bakal diku apik, aku cuma kono dipaku widodali. Sing mangku ki ya sapa?
Ah, mangga kegeden remangsa. Kuwi lha aja cilewet tapuk kiwa tengen kowe. Ki dudu majalahmu kuwi. Ngono lho, Kak, aku pengen lele karo kowe. Ora sah dadak kowe mejang karo wong tuwa. Kowe saiki mingkari manut dalan loro. Pulo delon. Ora. Dalan loro piye? Dalan loro piye, Kak? Ora kaya. Dalan loro kowe melu aku apa melu kakangmu Brajo Musti? Aku melu kakang Brajo Musti. Wis tak tok. Aku njaluk capak dukuh. Tetep aku melu kakang Brajo Musti. Yen kowe melu kakangmu Brajo Musti kok ya kudu lunga saka kene. Baik. Baiklah. Ora masalah, ora masalah. Aku nek mekon luwih aku nek kon clawung karo wong sing kacaya kala budine canjol aku gak. Aku nek kon clawung arep iki sedulurku dhewe. Nek pakantine elek, pakantine caki colek dramaan gak wis gak capok gak wis. Gak pokoke gak. Yen pancen ora gelem kowe kudu lunga saka glagane ceke-cake ya Kang nek ana udu-uduane sampean tanggung. Ana tetep buka sapa sing nandur ala wayune bakal cina. Sapa sing nandur kabecikan mesti ya bakal ketitik. Nek wohe kuwi woh sing ala, kuwi wohe bakale ora bakal migunani ning tukule bakale bosok. Ning nek winine iki winine sing apik sing becik bakale diuduh mulakapi ana ing uripe besok. Sekecake ka nek kakak ora kok dikandani, mak sekecake lega aku tak bali nututi kakak Brajo Musti wae ka. Wong niku nek kepengin mukti ngawi bapa Nyakrawati Mbah Dendo ampun ngantos setengah-setengah. Ampun ngantos ketanggungan. Kudu ditekati. Nggih ta, Dik? Nggih, leres Kakang Duna. Lho ngaten. Wong niku nek ora nganggo tekad, wah wis ora bakal kelakon. Mergo tekad niku wae ing ngarep. Nggih. Sapa-sapa sing arep dadi pepalang singkirke. Sapa-sapa sing arep ngadang dalang singkirke. Niku bakal katekan penjangkane. Arep apa? Niku wujute ngadi kakang sedulur nasana IP pripean lek Pakde Siwa nek kira-kira mepalangi karo karepe nak Mas Bodo-bodo singkirke nek perlu ditegeli mata niku bade kesempatan penjangkanipun nek panjenengan menika ragu-ragu dilekir wadine terus luluh dilekir kakange terus luluh oh sok kapan arep kesempatan penjangkane kudu nekat Mangke kula mboten badhe kagungan kadang. Ora duwe kadang ra apa-apa. Sing penting dolop ngumpuk. Mereka sampun membahagiakan. Inggih.
Ning kok kula kok kuwatir ya Kakang. Kuwatir perkara napa? Sampeyan iku senengane kok gawe kuwatir. Niki mengke nek nganti Brojo Musti kali kala bendana sowan teng Pringgondani. Nggih. Monggo teng mriku pun wonten Pandhawa. Nggih. Anak-anak komplit. Anak sapa? Anak Pandhawa. Anak Pandhawa. Nggih, nggih. Ah. Brojo Musti teka. Nggih. Lapor kali para Pandhawa nek Brajadenta mirang kampuh jingga badhe ngraman teng Pringgondani. Terus teng riku enten anak-anak Pandhawa, Kresna yana, Sentiaki yana, Antasena, Antarja, Irawan. Irawan mangkat, mangkat. Terus Braja Musti wadul. Brajadenta arep mirang kampung jingga, mongko teng riku wonten Durna karo Sengkuni. Pandhawa ngarani nek sik ngajak-ajaki kula karo sampeyan. Sencaki tanpa didhawuhi nyaut glugu. Goleki sampeyan. Oh iya ya. Ha nggih. Aduh. Pripun Dewate? Mboten ngerti pripun. Mongko sencakin jawe Antasena, Antasena nggawa sekop. Goleki sampeyan. Ajeng do gawe mimbar napa mriku? Mboten. Antasena nggawa sekop, Antasena nyaut jawe Antarja, Antarja nglakokke bigu. Remuk tenan kula Dek Pate. Nggih. Niki kudu ditrenggalangi, kudu ditanggulangi Dek Pate. Nggih, kudu ditanggulangi carane. Nak Mas Brajadenta wonten dawuh. Enggih rayi Brajamadi dipun tungka. Dipun ripe. Sampun ngantos mawi cara-cara ingkang kasar. Dipun alus. Dipun alus. Mangke menawi Brajamadi saged bergabung kalian panjenengan, menika mangke kula mboten badhe kenging menapa-menapa. Lah ngaten lho nggih. Inggih, lah ngaten nistaken dawuh. Sampun ngantos dipun kasar. Mungkin nek dikasari kadang ngrasak ora gelem. Kudu dialus alon-alon. Nggih to, Pak? Nggih, nggih. Kudu alon-alon ora konjur kesusu-susu. Ora prayoga kedadene kesusu-susu. Nggih, nggih. Leres. Brojo lamatan Brojo Wikalpa. Wonten dawuh Kang Kakang Adipati Brojo Wikalpa. Dia engko urung mangan kok wis ngelokor. Ana apa Kak? Timbali Kakang Adipati Brojo Wikalpa. Wonten dawuh napa Kakang Adipati? Budhano kang padha sembah ingsun kundur kedaton. Lha nek non ngestaken dawuh. Menawi saenipun lajeng kapetang kemawon tiyang setunggal pikantuk pinten. Lho. Brojo Wikalpa. Wonten dawuh. Raup sik, raup sik. Kowe iki kon budhake para wadyabala kok wong siji entuk pira iki anggape kaya dudukan apa wae. Ah, oh, durung wancine, durung wancine. Durung arep riyaya. Durung wancine dumduman THR. Inggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis purna gati ning panangkilan. Kula nok-non lan pisan meneh tandingen para wadyabala glagah tinulu sing sarujuk karo aku kena bantu lawan Brajadenta. Nah yen to ragu-ragu atine, mergo nggonku bakal jungkeng kawibawane Gatotkaca. Ndak caos paringi kamardikan, ndak keparengake bali marang papane dewi-dewi. Nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit sampeyan pangestu, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Brojo lamatan lan Brojo Wikalpa. Purna gati ning pananggilan. Sanatasa kundur kedaton jeluk saking dampar kenal kenapit gambaran gading kadraken sangganing perlombaan cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ing sawang ngampil pacaran ing keprabun kawis tinggal saking Mandrawa tindak nyosri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah katon ubayaning margo.
niat laning kalangguan aglar pandan muncar Thank you.
matur sembah nuwun, Nak. Iya. Bengi iki wis kelakon awake dhewe sowan ana ing lapangan sepak bola. Iya. Ponjong kene nek ora kleru iki jane aku mau bingung nganti nyuwun pirsa. Mriki menika ponjong napa beduyu? Ponjong kaya mak. Ponjong libur. Heeh. Ponjong kene lapangan sing kebareng nimbali penyerane Bapak Dr. Insinyur Haji Wahyu Purwanto MSIE no. Wo. Sing profesine minangka dadi wirausaha alamate ana ing Sayangan Bandung Playen. Oh iya ya Mak, iya. Pendidikan terakhir panjenengane kuwi S3 Teknologi Industri Pertanian Ehime ana ing Jepang kono. Wo. Ngono ya. Heeh. Pendidikane ana ing SD 7 di Bondowoso, SMP Negeri Bondowoso, SMU Negeri 1 Bondowoso, terus S1 Teknologi Pertanian UGM, S2 Teknologi Industri ITB Bandung, sing S3 gelar doktor neng Jepang. Oh iya. Dene panjenengane disebut-sebut minangka dadi rayine Pak Presiden Jokowi, ya kuwi krana panjenengane garwa panjenengane ibu kuwi istrine kuwi adik kandung Bapak Jokowi. Oh iya ngono ya. Heeh. Kanthi slogan pertanian maju, pariwisata unggul, budaya lestari, rakyat sejahtera. Oh ngono. Lah ujupe pentas wayang bengi iki panjenengane Bapak Dr. Insinyur Haji Wahyu Purwanto mohon doa restu dan dukungan saka masyarakat ana ing pamilu kada 2020 panjenengane arep maju minangka dadi bupati Gunung Kidul menggantikan panjenengan Ibu Haja Badingah Esos. Oh iya. Ngono ya, Mak. Iya. Mula para masyarakat kene wajib padha priksa asmane aja lali, aja lali. Dr. Insinyur Haji Wahyu Purwanto MSIE no. Iya. Sing panjenengane bakal ya kuwi gawe utawa membuat 100 sumur bor untuk memenuhi air minum dan irigasi pertanian. Ngelingono nek laladan Gunung Kidul liring wetan kaya to daerah Tepus lan sak piturute kuwi oke-oke padha kekurangan banyu tuh nek nalika ana ing musim kemarau. Ya. Mula panjenengane tanggaping sasmita tumuli yasa 100 sumur bor. Oh iya. Kanggo nyukupi kebutuhan air minum dan irigasi pertanian. Mula sesuk nek panjenengan iki ngasta minangka dadi bupati, para kadang-kadang sing lenggane Gunung Kidul sing kekurangan banyu kuwi ora bakal tuku banyu. Ya, ingkang sak tengkine nganti 200.000 kuwi ora bakal tumbas mergo saka panjenengane nggone wis bakal yasa 100 sumur bor untuk memenuhi air minum dan irigasi pertanian. Ya. Program unggulan ya kuwi pemenuhan kebutuhan air bagi masyarakat Gunung Kidul. Angka loro pengembangan pariwisata yang handal dan berbudaya. Lah iki saya luar biasa meneh no. Pariwisata Gunung Kidul sing wis luar biasa diasta dening panjenengane bakal saya luar biasa meneh dan berbudaya. Peningkatan infrastruktur. Oh iya, infrastruktur. Infrastruktur no. Iya. Dalan-dalan bakal halus. Sing grunjal bakal saya halus sing halus-halus banget. Iya. Peningkatan produksi dan nilai tambah produk pertanian lan uga pelestarian nilai-nilai budaya yang adiluhung. Ngono ya, Mak. Iya. Sing apik nek aku tumrap aku sing terakhir iki mergo warga DIY kuwi sing isih banget-banget nggone nyekeli marang budaya lan adiluhung, isih nyekeli marang adat budaya kuwi ya warga Gunung Kidul. Mula panjenengane Bapak Wahyu ya kepareng sesuk tetep nyepeng utawa melestarikan adat budaya Gunung Kidul. Ya, sing ora bakal punah nganti tekan jaman apa wae nek wiwit jaman semono tekan saiki ajek wae merti dusun ki utawa merti desa utawa rasulan utawa ya kuwi sedekah bumi iki ramene luar biasa. Kadang kala malah ana sing ngarani ramene ngungkuli lebaran. Ya, ngono ya, Mak. Iya, mergo kabeh padha rawuh, kabeh padha teka, sing perantau-perantau padha rawuh ana ing ya kuwi bumi kelahirane mung padha kepengin ngan ato mengeti rasulan kuwi minangka dadi adat budayane wong Gunung Kidul. Ya. Mulus pisan malih monggo. Menika perkenalan saking binaripun Bapak Wahyu Purwanto utawi Bapak Dr. Insinyur Haji Wahyu Purwanto. Ya.
sing lenggah eneng sayangan Bandung Pelayan. Muga-muga asma iki cumantel ana penggaling para warga ponjong kene ya nak. Ya. Supaya sesuk isih kelingan upama tumapak ing gati pemilu kada. Taun 2020 bisa kasembadan. Amin sing disuwun ya pancen ngono. Iya. Ya iki wis diaturake apa wigatine saiki ayo padha adus bebarengan. Ngawur ora. Ayo nyatane ya udan kaya ngene. Iya. Iki nek ora udan sing rawuh wis akeh ora jamane gandeng. Wiwit saka ngisor mau udan, ya tekan kene ya isih grimis. Ya. Dasare tekan kene kok aku ki malah bingung lho iki panggunge wayang nendi. Ya urung ana ya Mak. Iya ya. Karang kala menungso iki kedunungan ina lali salah apes lan mati. Ya, mula rasane dadak padha regejekan padha bengkerengan. Sing baku kabeh saiki wis mlaku kanthi apik kanthi becik. Ya. Mula ayo padha suka-suka parisuka mangun sukaning penggalih. Ya. Nglipur para warga, iki dana rasa sing diaturake Bapak Wahyu Purwantara. Ya. Marang para masyarakat warga ponjong kene jeneng ngibadah utawa nyumbang ki ora mung wujud dhuwit, wujud apa wae nak. Dana rasa-rasa ki rasa bunga. Ya. Diaturake rasa seneng tumraping para masyarakat bakal mengko entuk liru saka sing akarya jagat. Ya, pancen ngono ya, Mak. Ya. Iki eneng bintang tamune nak. Ya. Sapa? Mbah Lawuya. Mbah Lawuya. Karo Mbak Sihun. Kebareng diaturi tindak ana ing panggung kene. Ya. Diaturi tindak ana ing panggung men padha suka-suka mari suka. Klintong-klintong numpak andong ngabel klingklong. Linepatno ing tulak manung. Sewa kalepatan diagung pangasama paduka menawi wonten kirang ing tata krami anggen kula sowan ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kemareng kula ngaturaken sembah sumangga ing mahabekti kula katur sinuwun. Nyaya Petruk kantong bolong dak tampa. Pangestune ingsun tampanana kula pundi nggo jimat paripendayana ing kasantosan. Prayoga nunggun mung ngadhep ngarsane ingsun sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Ponokawan Bagong padha rarjo sak praptaniro berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma
winantu ing suka Basuki sowan kula tebih saking Sambikala. Kemareng kula ngaturaken sembah. Sumungkeming pangabekti kula konjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sang Nata. Nyaya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundhinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Diprayogakno anggonmu sowan Bagong. Sampun boten kirang prayogi sinuwun. Pitulung kandung bolong bodho raja sampratamu. Pangestunipun sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Pitruk pangestuku tampanana. Kula pundhinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong bodho raja sampratamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula ngeden. Ya Bagong dak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundhinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Pitruk slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Bagong slamet tekamu. Wilujeng bekti kula katur, Den. Yo tak tampa. Prayogakno ngene padha ngadeg. Nun inggih sampun mboten kirang prayogi. Nun inggih sampun mboten kirang prayogi. Pono kawan padha rajo sapraptamu Pitruk lan Bagong. Pangestunipun Dara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestunipun Dara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Prayogakno pono kawan. Nun inggih mboten kirang prayogi. Nun inggih mboten kirang prayogi. Pono kawan sak karone padha rajo sak pratamu. Milujeng bekti kula katur Ndara. Iya ya. Pangestuku tampanana. Nun inggih. Bagong padha rajo. Pangestunipun Ndara rakanu nekula bekti kula konjuk. Iya Bagong tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih. Sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Terus. Kok kaya kurang siji ya? Mbok menawa ora mangkat ora sowan mesti ana bab sing wigati wis ora kuwi dudu perkarane awake dhewe wong awake dhewe iki ming batur awake dhewe iki ming ponokawan ana priyagung sing ora tindak sowan ngersaning Sri Prabu Darmakusuma kuwi mbok menawa ana bab sing wigati mula iki ora usah dadak dadi pikirane awake dhewe sing bakal awake dhewe diutus bapak sowan ing negara Ngamarta siap 86 ngawur urung-urung kok wis 87 dengkonmu kelahiranku kelahiranmu kelahiranmu pono kawan wonten dawuh sinuwun ana wigati apa pono kawan mara gage matur marang panjenengan ingsun kepareng munjatur ngeso paduka Gusti kula Sanata menawi wonten lepatipun ingkang putra Anabdi Pitruk nyuwun pangapunten iya ya Pitruk ora dadi ngapa nun inggih kemareng nadi maju anggen kula ngabiyantara sinuwun. Iyo Pitruk ndak keparengake. Hong. Hong. Punapa ta mirah ingsun. Priyaten waspagung mijil tuda tanpa karyo rinemekan Gusti Gelung Rino sak sekarnyo Bung katane pun pingin ngabdi tadha wadana sinuwun Pitruk kantong bolo kena ngopo kowe teko tumuli nangis ana ing ngarepanku Pitruk Pitruk kantong bolo ngopo suman ngesane kalendra kok tumuli kowe ndungkluk lohmu netes ana ing jlambrah kowe nangis Pitruk nangis oh yang ngene kok madang ini dia nangis. Lah nangis
nangis sebabnya apa maturo? Ono abdi sowan ngersani ngalin dulu ngedeng sini kok nangis kan bebi? Iya mboten kuat ngerasakan lampan si Sumadang wonten ing Karang Kadempel. Petruk eneng apa? Mugi dados neng kawuningan sinuwun. Sewu lepat nyuwun pangapunten. Kula nderek atur muninga. Petruk matura. Kowe ora nangis, Wogem. Aku ora iso nangis. Aku wis kentekan eluh. Lah ngopo? Tanggo nyauri debt kolektor. Orang gue lalu sudah kan? Aku ndak guyu. Mungkin saja sudah kamu dengar. Bila dinten semangke ini yo, bapak niku gerah. Bapak muloro, enggak. Kok sira ora nanti nglawan wong atuamu nyuwun periksa larane lara apa? Lho la yo. Ing ngatese kowe iki anake Semar kok ora tareng karo bapakmu, bapakmu ki lara apa? Yen pancen dhewe lara ditambake sowanke pendhita Brahmana Resi Winasis. Goleke tamba, kowe iki anak-anak wis gerang-gerang, bapakne lara nangis. Kaya bocah wingi sore kaya bayi. Kowe iki wis tuwa, Petruk. Kowe wis gerang, kowe iki anak-anak. Sing jeneng wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak nek anak-anake padha mentas kabeh. Nek kowe iki isih bocah, kowe ditulang karo bapakmu, ditetah karo bapakmu, diajari nulis, diajari maca, diajari srawung. Ning yen kowe iki wis gedhe kaya ngono kowe iki nanggung karo wong tuwa. Ora wong tuane bareng wis tuwek lara, kok anake malah krembak-krembik. Kowe kudu mikir. Nggih. Kula ya wis ora kurang-kurang. Neng kula nangis niku mergo larane bapak niku mboten baen-baen. Lho, ora baen-baen piye? Bapak niku wis ora iso omong. Cangkeme perot. Ora kok. Ora kok, ora. Bapakmu mboten saged omong, bapak niku mung teturon teng ngamben mboten purun mandhap. Nuwun sewu awake anyep kabeh. Mongko nek didumuk dadane niku jantunge isih enten isih dagduk-dagduk. Ning pun mboten purun omong, mripate ming menteleng ngemu banyu sajak nangis. Nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Ula-ula sedih. Kula matur sanipun sinuwun Prabu. Puntal Dewa mugi andados nang kawuningan. Langsung wae terus. Langsung piye? Sawane pun kula kare Petruk nyuwun sumbangan. Kagem mresake bapak. Niku bapak kudu cek darah. Iya, Tru. Oh, apa? Heeh. Kowe wingi ra melu mresake kok. Sing mresake aku wingi tak becake. Terus dokter ngendika apa? Bapak kudu cek darah. Oh. Cuci otak. Waduh. Cuci ginjal, sing terakhir bapak kudu cek son. Cek son menyaki cangkemmu. Niku sinuwun. Monggo sarang digunggung kali dokter kandungan. Niku totale kathah sanget. Mila sawanipun Mbak Petruk kali bakang wonten negari Ampartana sepisan ngaturaken soprosal. Apa, Gong? Soprosal. Proposal. Proposal kali prokol. Niku nyuwun pengayoman ning sowan kula menika mboten kok perkara kula menika pengin ngaturaken bapak gerah menika mboten. Bapak niku wau dalu niku mboten ditunggoni anak-anake niku jebul iso nulis layang. Bapakmu nulis layang? Nggih. Tulisane dhuwur dhewe menika
Kertanyana medhot janji. Masa bapak njaluk lagu to? Ora. Tegese iki medhot janji karo anak-anake lho, Gong. Tulisane Petruk karo Bagong dalam kurung, iya. Tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku iso mari nek Pandhawa rawuh ning negara Ngamarta sinambi mundi pustaka Jamus Jimat kelima sada. Lah niku lho wis ora nangis kok bali nangis. Lah wau maca layang kok. Saniki pun boten maca ya nangis meneh. Iya, terus sowan kula niku ora mung badhe nyuwun usada saking sinuwun Prabu nduk, sinuwun Prabu Ngamarta sakadang kadean supados rawuh wonten ing Karang Kadempel Pandhawa 5 cacahipun sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Monggo wonten ngandhapi ambak menika dipun tulis NB. Iya. Nek Petruk karo Bagong ora iso mboyong para Pandhawa. Gudhe iki panganan ya. Gudhe ngoten niku. Terus wonten lambange gendera putih tulisane lelayu. Niku bapak ateges. Nek kula ora iso mboyong Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kadempel. Niku bapak wis pamit mati. Alhamdulillah. Oh, muni piye kowe? Muni piye? Kok meleset terus ta, Dru? Ayo, kowe iki kok bapakne arep pamit mati kok seneng. Weh, entuk warisan lho awak dhewe. Warisan kok diame-ame. Warisan iki aja sok diame-ame. Bocah ki nek ngame-ame warisan iki bocah sing ora gelem tumandang karya, bocah sing ora iso berusaha. Oh, marem-marem iki nek yasa dhewe, gawe dhewe utawa tuku dhewe, marem-mareme. Ora kok ngame-ame warisane wong tuwa. Ora. Nek bapak mati piye ya? Ayo mendem. Oh, lah iya. Nek terus nasibmu piye? Biasa iki aku. Aku ora tau gagas piye-piye kok. Ah sing jeneng wong urip ning alam donya iki ora mung ngenteni to, Tru. Antri. Tak kira Semar ya wis wancine. Awak dhewe wis ora perlu nangis. Wong Semar iki ya wis kerekoso uripe. Wis ketuan. Ambegane wis mengkis-mengkis. Bendina pil wae. Nganti pil kabeh barang dombe. Mung mergo ben sehat. Apa ngono kuwi ora ngrusak raga? Ngono. Nek wis pancen bapakke dipestekke lara iki engko terus sirna marga layu utawa gugur. Awak dhewe iki rasa perlu sedih. Justru kowe karo aku iki sing neruske amal ibadahe bapak. Mula ana sesanti sing nyebutke anak-anakku nek amalku pedhot, kowe sing wajib nyambung. Ngono kuwi. Bapak dadi pamomong, kowe karo aku ya dadi kudu dadi neruske dadi pamomong. Bapak dadi guru, kowe karo aku ya kudu neruske dadi guru. Bapak iki dadi seniman, kowe karo aku ya kudu neruske dadi seniman. Aja nganti pedhot amale bapak. Ngono ora kok ditangisi. Bapak iki nek saya tuwa saya ngrekoso. Sesuk kowe dadak nukoke kursi roda. Ayo. Mudhar saiki mongko larang. Didol ndasmu iki, Pak. Kowe tak tendang piye? Hah? Karo kakane kok ndas-ndas ki. Lah kowe kandhani ngayal senengane ora. Mboyo santai. Nek pancen dipestekke saiki matur Ndara Puntadewa, nek Ndara Puntadewa kersa rawuh, dinteni nang Karang Kadempel sinambi nunggu bapak. Ngono. Lese jam pira? Mula nek kok bapak ki isih iso nganung, apa isih iso bergerak, kowe golek omangsi, jempole bapak dikaki mangsi terus engko awak dhewe sing nulis surat dhewe. Petruk bagiane semene, Garing bagiane semene, Bagome. Terus dicap nggo jempole Semar. Duh, wis sah milik kita. Kita foya-foya. Anak apa ya? Anake Semar. Masamu anake sapa? Ha iya ning ya kowe bangetan ora. Rasa ditangisi, wis men ora apa-apa. Ora mung Semar kok. Kowe iso ya ngono, Tru.
kowe sonek tuwa saya tuwa ya lara. Anakmu ya do nangisi kowe. Aku ya ngono. Aku sok saya tuwa ya lara. Lho, dalane wong dipundhut karo sing gawe urip ki dhewe-dhewe. Lho, Semar diparingi lara, terus engko malaikat teko njabut Semar. Wis awak dhewe ora iso nggodheli, bakar ngulyak malaikat. Heeh. Mbok nganggo pikiran terus nek omong. Sikung aku tak matur sinuwun Munta Dewa iki kersane piye? Kersa rawuh ning Karang Kadempel apa ora? Petro dalem upama Pandhawa sowan ning Karang Kadempel Pandhawa ora ganep. Kok iso? Iya Petro, krana Sedewa dina iki murca. Lho. Ndara Sedewa murca? Iya Petro. Murcane sebab apa? Mergi menapa? Murcane Sedewa mergo nggondheli pustaka Jamus Kelima Sata nggone bakal ndak caosake marang Kaka Prabu Ndarawati. Lho, mangkene. Sinom Prabu Ndarawati mboten lenggah teng mriki kok. Nembe wae jengkar nggawa pustaka Jamus Kelima Sata. Mula yen Pandhawa sowan gotang loro ora bisa mbaya pustaka Jamus Kelima Sata lan Sedewa ya ora ana. Waduh, Gong. Mati tenan Semar. Ya wis ayo mulih tuku peti sisan. Kowe kok bingung ta ngapa nak? Gawe santai lho. Gawe santai lho. Waduh gayane wae. Logatmu iki lho. Lho ya apa sih? Nyapo tro nyapo. Nyapo-nyapo kampleng mudar ora. Kok iso diastos sinuwun Ndarawati? Ya mergo Ndarawati ke Taman Pegebluk. Terus critane pripun? Pustaka Jamus Kelima Sata arep tak paringake marang Kaka Prabu Ndarawati Werkudara sarujuk Janaka sarujuk nekula ya mathuk nanging Sedewa ingkang darbi atur Sedewa dhewe ingkang ora sarujuk marang karsaku nggone nyaosake pustaka Jamus Kelima Sata. Terus dadi dukane pepundhenmu bendaramu Jodipati Ndara Werkudara. Iya. Terus Sedewa didukani ndaramu Werkudara apa dene ndaramu Mandura Kaka Prabu Baladewa ora kuat ngampet murkaning ati ndaramu Jodipati wekasan kawiyos pengendikane Sedewa ditundung minggat dening ndaramu Werkudara Petro. Jaja muntap lere kinetap duka yayasinipe Netra kocak ngundarandir hidup nyomangolon coko wadahanani rombranang Ong Ong ngapa itu Truk? Menengok saling perkoroi aku tadi kaya ngono kelakuan ini ngendel kele gagah ngendel kele rusak ngendel kile sentosa. Ha kok mentala karo dulure dhewe. Ingkang mesine Ndara Sedewa iki dadi jangkeping Pandhawa sowan ning Karang Kadempel. Ning kok mergo saka nuruti karo mubal babaling nepsu. Ora gagas kuwi kulawargane, ora gagas kuwi adine. Kok wani nundung karo Ndara Kusdewa? Betok, kowe iki ngopo? Sik, sirah sampean ngaling-alingi kok. Lho, kowe iki nesuru sapa? Ndara Werkudara. Kok mandeng aku? Nuwun sewu, mestakane ngaling-alingi. Rada medun. Wah, edan. Nah, ngono. Oh, keduwuren. Sok dikepras, kepras gundulmu atos. Petruk ngopo? Sampeyan ora rumangsa salah. Sampeyan ora rumangsa keliru, ya. Aku klerune nggon napa? Luputku nggon endi? Sampeyan nundung Ndara Sedewa. Dasarmu apa sampeyan nundung Ndara Sedewa? Mergo Sedewa ora manut karo aku. Apa kabeh kulawarga kudu manut karo sampean? Apa sampean iki rumangsa bener dhewe? Ya. Eling, Mas. Bener menika werna telu. Benere dhewe, bener bebrayan, benere sing gawe jagat. Benere dhewe niku tumrap sampean bener, tumrap wong liya ora bener. Benere bebrayan niku saiki iya, sesuk ora. Saiki ora, sesuk iya. Niku wah gingsir. Bener sejati niku benere sing gawe urip. Mula aja sok benerke awake dhewe. Ning etungen bener ora tumrape wong liya. Ndara Sedewa niku adimu, tur niku beda ibu karo sampean. Wajibe nek beda ibu karo sampean, sampean niku ngayomi karo adimu kualon, tresnanara ngungkuli adimu dhewe. Kok njur semenang-menang. Sedewa, minggat. Ngoten to, Pak?
Wah, ora babe babe. Iki kula mersu tenan iki. Kelengkapaning. Kok kata-katamu kok meneng wae iki. Kompliteng Pandhawa niku dumunung tanggung jawab ana Petruk, ana Bagong, ana Gareng, ana Semar. Nek Pandhawa Gotang niku sing diseneni karo dewa niku Semar, Gareng, Petruk, Bagong. Mergo ora iso ngreksa marang para Pandhawa. Monggo niki dibutuhke karo bapak. Pandhawa niku dibutuhke karo bapak supaya rawuh teng ngarep kadempel. Sampeyan undung terus dewa. Mula nganti Pandhawa menjang kepapat, nek Pandhawa ora komplit, ora kelakon sang teng ngarep kadempel. Bapak Seda. Tegese sing dadi jalaran sedane bapak sampeyan. Wah, kurang ngerti apa-apa. Lho. Mbok dipresake mripate. Rek. Kurang ngerti apa-apa piye? Nuwun sewu lho, sing dadi jalaran sampeyan. Ora ngerti kencang iki puling lelakone bapakmu. Bapakku lara. Isane mari Pandhawa rawuh teng ngarep kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka jamus 5 sada. Ndara Sedewa ora ana, pustaka jamus 5 sada ilang. Digawa Ratu Ndarawati. Tegese bapak pancen disengkake patine karo para Pandhawa. Niki kula ora trima. Ya, Gong. Ini gini. Iki pancen ketawa wis sengaja, Tru. Heeh. Iki pancen wis sengaja to gawe cintrakane Bapak Semar. Ndara Sedewa ditundung karo Ndara Werkudara, Prabu Puntadewa maringke pustaka jamus 5 sada karo Prabu Kresna. Ana? Iya. Karepe piye iki? Iki aku nek nesu nguyuh sanggon-gon iki. Ya aja nguyuh sanggon-gon ora. Tialot. Apa? Tialot. Toilet. Toilet. Tialot, tialot ora. Ngarani kleru iki ora. Niki pancen wis disengaja, jelas wis disengaja. Nek carane kaya ngene iki, aku ora trima. Aku ora seneng nek kahanane kaya ngene. Pancen niate ado gawe sengsarane Bapak Semar. Oke, ora masalah. Nek ngono wis ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Tru, tanganmu ngene, Tru. Iya, iya. Tak nggo mik. Oh, iya. Ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Muni kok muni. Mula Kang Sowe aku ora nrimake. Aku ora nrimake diatur ngersane Bapak Semar. Nek Pandhawa ora komplit, ora iso sowan ing Karang Kajempel. Ndara Sedewa murca, Ndara Sedewa lunga. Sing nundung sapa? Sing nundung Pak Kos. Waduh. Sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Sing nundung Ndara Werkudara. Gagong. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Mula wektu dina iki Ndara Werkudara karo Prabu Baladewa menjadi terdakwa. Lho. Aku ngapa? Hash, kowe kakane Kresna ta kowe? Kowe kakane Kresna, aku tak takon karo kowe. Ndarawati kan aman apa goblok apa ora? Lho, aku ora ngerti. Sampeyan mriki sebabe dikandhi ya Prabu Ndarawati. Kon dadi saksi. Saksi yang mengatakan hal yang tidak nyata mendapat sanksi. Anda kesalahan. Melanggar pasal 521. Pasal piro, Gong? 521. Apa kuwi? Dedak. Makan pitik. Iki kepiye? Eh, sudah kepiye kepiye? Iki kanane kaya ngene iki nang nganti Pandhawa ora tekan Karang Kajempel tak etungi. Pira to? Pirang dhewe apa pirang dina? Manut sedina rong dina. Niki kula wangsul. Kula bali. Ning nek nganti tak etungi mengke suruping Sang Hyang Surya manjing wonten ing njodhok sisih kilen munculing candhek ayu wonten ing antara iso ketingal kuning gemrining kaya kencana sinangling nek nganti Pandhawa ora rawuh ning Karang Kajempel terus terang terang terus Philip kula pokoke wangsul teng Karang Kajempel matur karo bapak liwat ngendi kok apike hah liwat ngendi terus kono belok kiri lurus wae kaya kertanya cakepane ngene iki terus lurus kono belok kiri minggu wae ora ayo saiki nek ngono bali matur karo bapak andake bapak Pandhawa rojah receh ora komplit mergo do gegeki bener dhewe pak Thank you.
Apa labu? Mboten dawuh, Yayi. Rumangsa miris manahipun ing rayih Ngamarta karena Petruk kalian Bagong anggenipun matur dhateng Kyai Semar. Pangraos kula kados pepes bayu kang tapis mboten gadahi kekiyatan. Menawi ngantos Kakang Semar wuni ngolah lampahan ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta tuwin lampahan ingkang sinandhang dening para Pandhawa. Mongko kula apal dhateng watakipun Petruk kalian Bagong ajrih kula. Menawi ngantos dipun damel-damel anggenipun matur sedaya kalepatan menika dipun biyukaken dhateng Pandhawa tartemtu Kakang Semar Murina dhateng Pandhawa Koko Prabu. Lah kok dadi kaya ngene kahanane Werkudara? Wah. Aku dhewe ya ora ngerti. Lah kok senengane nek nesu adimu terus tok tundung lunga. Lah nek kahanane kaya niki piye? Hm? Monggo Kakang Semar butuhake Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel. Sinambimu di pustaka Jamus Miang Jimat 5 soto. Yen perkara pustaka Jamus 5 soto kuwi iso dijagake, mergo Yai Kresna wis paring dawuh. Yen to wis padhang lelakon kang tumanduk ning Praja Ndarawati, pusaka bakal kakundurake. Ning yen Sedewa iki wis kadung minggat. Wis kebacut lunga. Monggo wong lunga kuwi ora dingerteni menyang endi papan bernae. Leng goleki piye? Sasah goleki. Lho. Nek ora sah digoleki iki mengko ora kelakon sewang ning Karang Kadempel. Nek nganti Kakang Semar banget gone lara, gedene nganti Kakang Semar kuwi sedo. Sapa sing kapitunan? Pandhawa kelangan pamomong. Wah, ladalah suduk gunting tatu loro. Wah, aku ya ora ngerti nek Petruk arep sowan. Aku ya ora ngerti kabar nek Semar lara. Wah, bloco dibiyoke nang aku. Kaluputane. Kabeh keluputan, Pandhawa kabeh keluputan. Barep ya keluputan. Aku ya salah, Janaka ya kleru, Nekula ya kleru. Yen ngono bener dhewe Sedewa. Wah, mbuh ra caturan. Wah, lah kok dadi kaya ngene? Saiki piye Werkudara? Yen miturut aku ngene wae. Sinambi ngenteni suwane Sedewa sartane pustaka Jamus Klima Sada. Petruk karo Bagong diuyak. Sing ngoyak Petruk Bagong sapa? Kowe. Lho kok aku ngopo? Kowe sing luput kok aku? Aku karo kowe Bagong dikon karo Petruk dikon sumene sawetara ning Praja Ngamarta. Sinambi ngenteni ya kuwi Sedewa karo pustaka Jamus Klima Sada yen wis jangkep, yen wis komplit tumuli mengko sowan ning Karang Kadempel. Kuwi dalan sing apik. Yen Petruk karo Bagong ora gelem dipaksa. Apa lamak ing atase Baladewa kok gelut karo batur-batur kowe kuwi? Aku ya ora sudi. Lho lanjur sapa? Mengko anak-anakku sing bakal tak dawuhi. Aja kuwatir. Mengko Antarja Gatotkaca, Antasena sing bakal tak dawuhi nyandhet lakune Petruk, nyandhet lakune Bagong sinambi ngenteni Sedewa apa dene pustaka Jamus Klima Sada. Werkudara, penemu ingkang mengkono mau tak kira luwe prayoga. Tegese supaya kabeh mlaku kanthi becik ning aku njaluk ya Dimas nggonmu dawuh kelawan anak-anakmu aja nganti nyikara kelawan Petruk lan Bagong. Ora bakal aku dawuh anak-anakku nyikara lan Petruk karo Bagong. Sing becik-becik wae itu manjane laku. Ya Dimas Werkudara. Nah itu lho mekaten Yayi. Sampun wonten margi ingkang sae. Tumulun sak mangke kelilan ana ingkang raka madhal pasilan. Babar pisan sampun paripurna. Madyan pepanggihan Datulaya Kaka Prabu ingkang rayinedya kundur ngedhaton. Arjuna wonten maring adhawu. Budhanu kang padha sembah ingsun kundur ngedhaton kawula nun marmadhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Arjuna. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gati ning pananggilan. Sampun-sampun kundur ngedhaton jelok saking dampar ketono ki nampi gambaran gading. Kadhiraken sangganing para bancedi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngampil upacaraning keprabun. Kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah ubayane. Thank you.
ayat langening kalang banaklar pandan moncar tur sembah nuwun tanpa pepindhan ya nak ya sowan ana ing balai desa Telaga Adi acarane ya kuwi mengeti ulang tahun desa ing kaping 73 utawa 73 warsa kanthi tembung Telaga Adi ngawiyat tegese ngawiyat kuwi nunggalaken tekad golong gilik angkah wijiling niat mbangun desa Telaga Adi. Wah apik.
tembunge ngawiyat. Iya, ngawiyat kuwi mumbul, muluk. Iya. Utawa ngambah dirgantara tekse kanthi usia ingkang 73 taun iki Desa Tlogoati saya Kuncoro Anjayeng Bawono. Iya, saya kondang kanthi tekad golong gilik angkah wijiling niat bangun Desa Tlogoati. Iya. Lan uga kanthi visi terwujudnya Desa Tlogoati yang maju dan bermartabat. Iya. Oke, kegiatan sing wis dilaksanakake ana ing Desa Tlogoati. Contone ana ing bidang fisik pembangunan kantor desa lan paving blok halaman kantor Desa Tlogoati. Kowe iso nyawang dhewe ya, Nak? Iya. Desa Tlogoati nggone mbangun kantor desa ya luar biasa, ya apik tenan. Monggo latare kabeh di kon blok. Iya. Pembangunan jalan lingkungan ana ing padukuhan-padukuhan diantaranya jalan aspal, cor blok lan paving blok. Angka 3 pembangunan irigasi, talut lan drainase di pedukuhan-pedukuhan yang ada di Desa Tlogoati. Angka 4 pembangunan rehabilitasi sarana tempat ibadah yang ada di Desa Tlogoati diantaranya adalah kapel di Bolawen dan musola di Karangbajang. Yo, kiapike nang kene iki tegese Tlogoati ku ora mbedak-mbedakke wargane sing padha nganut agama siji lan sijine kabeh padha dibangunake tempat ibadah. Yo. Mula wong kang bakal nglakoni ibadah kuwi aja suk-sukan rasane, aja meren-kemeren karo siji lan sijine, kabeh padha-padha tetunggalan manunggal ibadah anut kapercayaning dewi-dewi jering kang sinembah ya kuwi Gusti Kang Maha Suci. Ya. Uga kegiatan di bidang non fisik yang sing wis dilakoni diantaranya di bidang pemerintahan diantaranya adalah kegiatan dukungan dan sosialisasi pengisian BPD. Angka loro di bidang pembangunan diantaranya adalah dukungan PAUD dan dukungan sarana PAUD. Penyelenggaraan Posyandu yang dimana pada tahun 2019 ini Posyandu Melati Cebongan Kidul mendapatkan penghargaan sebagai Posyandu terbaik sewilayah Puskesmas Melati 2. Yo. Fasilitasi kegiatan bidang kesehatan untuk melaksanakan PSN pemberantasan sarana nyamuk di 12 pedukuhan yang ada di Desa Tlogoati. Ngono yo. Uga di bidang pembinaan kemasyarakatan wonten ing antarané pembinaan grup kesenian mocopat, pelaksanaan merti desa, hari jadi desa Tlogoati, fasilitasi pendampingan pembinaan dan pengembangan seni dan budaya, pelaksanaan pordes, pembinaan lembaga-lembaga desa Karang Taruna, PPKK, PMD, RT, RW. Angka 4 bidang pemberdayaan masyarakat diantaranya BIMTEK dan pembinaan kelompok pertanian dan peternakan, pelatihan pengolahan limbah dan fasilitasi kaboktan. Oh iya. 5 pelatihan manajemen angkringan. Wah, iki apik iki. Iya. Yang dimana untuk pelatihan ini sekarang sudah ada kelompok paguyuban angkringan yang pada malam ini juga sudah menyajikan nasi bungkus yang disediakan untuk para penonton yang hadir menyaksikan malam pegelaran wayang kulit. Oh iya, disediani angkringan. Wis entek. Iya. Pelatihan membatik yang sudah dilaksanakan di Desa Tlogoati dan diikuti oleh warga masyarakat di Desa Tlogoati yang sekarang sudah membentuk kelompok dengan nama Telaga Batik dan sudah mulai produksi batik yang bertempat di padukuhan Gandean. Oh, 7 pelatihan menjahit, 8 pelatihan memasak. Yo. Uga wis pirang-pirang rangkaian hari jadi di Desa Tlogoati no pengajian akbar sing dilakoni 17 November sasi kepungkur. Pelaksanaan pordes pada tanggal 12 sampai dengan 30 Desember yang mempertandingkan 3 cabang olahraga yaitu bola voli putra dan putri, bulu tangkis dan tenis meja. Oh iya. Senam massal dilaksanakan pada tanggal 24 Desember, malam tirakatan doa bersama dan mocopat yang dilaksanakan pada tanggal 5 Desember. Acara puncak bengi iki ya kuwi ana ing Desa Tlogoati pergelaran wayang dengan lakon Semar Bangun Kayangan yang dilaksanakan pada tanggal 7 Desember 2019. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan panjenengane Pak Lurah sing pancen yo sigap yo aja nyawang karo mun Pak Suryane pancen gedhe glombyor yo ning nek tumandang karya nyatane iki lho nok visi misi dan apa sing wis ditindakake nang Desa Tlogoati beberapa lembar wis tak waca iki mujudake nek panjenengane yo pancen lugas nggone ngasta minangka dadi pemerintah
ana ing kelurahan Desa Tlaga Adi. Pancen bener ngono. Iya. Nok, apa iki sadurunge diwiwiti gandeng panjenengane Ibu Wakil Bupati? Iya. Wakil Bupati Sleman keparang rawuh. Iya. Mongko sore mau durung dikeparengake paring pangandikan karo warga Kelurahan Tlaga Adi, mula iki seksi acara kirim layang karo awake dhewe supaya menyane Ibu Wakil Bupati supaya tindak oneng panggung paring pangandikan ora kitang sekelimah kali kelimah ucapan selamat ulang tahun kagem Desa Tlaga Adi lan himbauan kepada masyarakat Desa Tlaga Adi sing wis kepareng ya kuwi mangayu bagya tanggap warsa ulang tahun ingkang kaping 73 warsa. Iya, ngono ya luwih apik, Mak. Monggo. Bu, monggo katuran tindak wonten ing panggung mboten menapa-menapa. Iya, ya diaturake. Monggo dikurmati. Nah, ya. Turuk, turuk, turuk. Kedongane telu. Iya. Ibu nak sampun ngastomik, Bu. Oh nggih, sampun. Ya, monggo, Bu. Wekdal sak sekapipun kula aturaken Ibu Wakil Bupati. Ya, paring pangandikan sak cekapipun. Ya, monggo. Monggo, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mugi kasugengan kawilujengan saha kaharjan tansah kajiwa lan kasarira tumrap kula panjenengan sami. Dumateng ngarsanipun para sesepuh, bini sepuh, haji sepuh, para pepundhen ingkang saestu dahat kinabekten, dumateng ngarsanipun para alim ulama, para tokoh agami ingkang sami-sami kita takdimi, dumateng ngarsanipun Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudo Diningrat. Alhamdulillah matur sembah nuwun berkenan hadir rawuh wonten ing Desa Tlaga Adi. Dumateng anggota DPRD Kabupaten Sleman rawuh dalung nika Ibu Hajah Ismi Sukarti SH soho Bapak Suryono wonten Bapak Sasongko. Oh nggih alhamdulillahirabbil alamin. Dumateng pangarsanipun organisasi pemerintah daerah Kabupaten Sleman saking Dinas Pariwisata saking Dinas Sosial Dinas Kebudayaan, Kabag Umum, lan sanes-sanesipun ingkang kula mboten saged matur setunggal-sunggalipun. Pangarsanipun Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Mlati rawuh Pak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Komandan Koramil, Bapak Kepala Desa se Kecamatan Mlati langkung-langkung Bapak Kepala Desa Tlaga Adi. Oh nggih, rawuh ugi Bapak Kepala Desa Sidomoyo menika jawinipun Mlati. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Menika amargi pandemenipun. Oh nggih. Kepala Desa Trianggo keporo malah Bapak Lurah Dongkol Trianggo ugi rawuh. Alhamdulillah. Perangkat desa, Desa Tlaga Adi,
Kula mboten matur setunggal-sunggalipun lembaga desa BPD LPMD Karang Taruna PKK Bapak Ibu Dukuh kader tokoh masyarakat ketua RW ketua RT lajeng PWKS kula mboten matur setunggal-sunggalipun kuwatah sanget menika sedaya ingkang minulya Bapak Dalang Ki Seno Nugroho kula ningali jadwalipun penuh sebulan natas alhamdulillah ya para pangrawit lajeng para waranggono yang cantik-cantik termasuk Mbak Mimin kali Mbak Apri yang cantik-cantik alhamdulillah sedaya kemawon ingkang rawuh sedaya ingkang minulya monggo kula dherekaken ngunjukaken puja puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala awit kathah paringipun kanugrahan dumateng kita sedaya pramila ing dalu menika kita sedaya saged rawuh kempal manunggal silaturahim wonten ing Bale Desa Tlogo Adi lan sak kiwa tengenipun kebak blek untek-untekan menika wonten jawi-jawi menika kathah sanget Ki Dalang nggih kula saking mergi tebih menika sampun penuh sedaya alhamdulillah mongko menika mboten wonten kartu VIP VIP kelas 1 2 3 campur dadi siji leres mboten nika alhamdulillah salajengipun kula atas nama pribadi lan pemerintah Kabupaten Sleman nderek mangayu bagyo tanggap warsa Desa Tlogo Adi ingkang kaping 73 mugi pahargyan ingkang dipun kanteni nanggap wacucal ringgit purwa sedalu natas kanthi lampahan semar bangun kayangan menika mahanani Desa Tlogo Adi warganipun langkung-langkung saking kepala desa ngantos sedaya kukuban warga Tlogo Adi dipun paringi sehat wal afiat. Amin. Adem ayem tentrem guyub rukun subur makmur mugi-mugi menika murakapi sedaya kecamatan wonten ing saindenging Kabupaten Sleman sedaya sami kesawaban subur makmuripun adem ayemipun menika guyub rukunipun pramila mugi panjangka kita sedaya kelebet PWKS ugi nderek ndongaaken nggih nggih supados Sleman menika dadosa kabupaten ingkang baldatun thayyibatun warobun ghafur kelebet Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudo Diningrat ingkang sampun paring pangestu kanthi rawuh ngestreni pahargyan menika. Kula mboten matur kathah, monggo Ki Dalang anggenipun ngasta. Nggih. Tansaya ngremenaken mangke tansaya laris, aja-aja engko sesasi luwih saka 31 dina nggih. Kurang 31 dina menika. Nggih. Mugi Allah tansah paring ijabah dumateng kita sedaya pramila menika pahargyanipun lancar mboten manggih alangan setunggal menapa kita sami saged nyecep ilmunipun mangkih dipun caaken wonten ing bebrayan luhur mbok bilih ngaten nyuwun pangapunten sedaya kekirangan wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun. Matur sembah nuwun, Bu. Tutuk.
Wontene acara salajengipun inggih menika pangandikan saking pangarsanipun Banci sak Ngayogyakarta. Sopo Mak? Mbak Mimin, Mbak Apri napa? Yelok. Biayi siji loro iki anggere muni nendi papan pancen dadi anu yo Mak inceraning masyarakat karo Satpol PP. Ayo. Pancen yo bener ngono. Ayo jumeneng. Yo. Men gak cekat-cekat mergo iki layange luar biasa akeh iki nok. Yo. Nganti temumpuk ning ngarepku, mula kudu dipinangkani mboko siji men engko rancak. Yo, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sembah nuwun kagem Ibu Wakil Bupati, yo, karo bapak-bapak lurah sing wis kepareng rawuh. Saindeng ing tlok anu pejene iki nggodean kene nok. Yo. Ngendi kene iki? Melati. Yo, Melati. Mung kleru kok wah. Menungso kedurungan ini lali salah apes lan mati. Iya. Monggo Mbak Mimin, Mbak Apri, monggo. Klintang klintang Mbak Andong ngabel kringklong. Andangane andang beda meneh. Iya, karang yo perlu inovasi. Ayo. Iki jane lendang apa-apa ngono lho. Kok dinais liwir-liwir ora karo-karuan. Mengke nggih elap niki wong wedok nek kringeten ngoten lho, kok yo. Pripun? Mengke nek kringeten napa njajak nyuwun tulung panjenengan tak yo. Aku kok nampake. Menawi kula kringeten napa njajak nyuwun tulung panjenengan rak yo wis nggawa sarana piye. Maksude njaluk tulung aku kok nelapi. Nggih, ngoten rak nek ten dalem ra apa-apa nek pas sampean ngeten rak nggih kirang prayogi jaga kawibawan panjenengan. Lho, piwang wedok sing bener ngono kuwi. Apike ora nggo ngono. Apa? Nggo nekak kowe kuwi lho. Rumangsaku kok le. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cangi. Sugeng dalu Mbak Apri Mbak Mimin. Ya. Bingah tanpa upami saged suwan wonten hari jadi desa Tlogoati. Bapak lurah sembah nuwun. Wong kula nyune semono kok malah diundaki ya Allah. Biasane raden-raden lurah-lurah ngendiki nek ngene Pak Hari Sonter kuwi mbok semene to bolo dhewe. Pak lurah mriki mboten sembodo. Tak undaki Mbak Mimin saking tresnane. Lho. Siapa sing pengin nulat Pak Lurah Tlogoati monggo. Lho. Hal yang baik niku dicontoh mawon. Hal pengenyangan kuwi bagian wong wedok-wedok. Piye kakung niku sembodo. Nggih, wong nek ana rada lumayan sampean nggih. Sembodo niku. Lah lah lah. Wong wedok ki anger tindak sithik ngono lho ngalem bono wis ora kurang. Wedok. Nggih. Inji Ibu Hajah Sri Muslimatun sembah nuwun cermin Sri Kandi Indonesia masa kini si. Ya Nduk. Ayem ya Le, kula nek nyawang Bu Wakil Bupati adem anyes jilbab ngono. Lah aku ning omah jilbaban kok ya ora oleh ya Le. Lanangan aku. Oh iya iya. Mbok iki nek nggon urusan syariat yo ora usah diwah-wah. Iya iya. Nek Bapak Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudaningrat yo rawuh. Gusti Yudaningrat. Sampun kapang kalian kula Gusti. Ya alhamdulillah. Nek ana wong ngece aku kuwi kleru gedhe. Lah nyapa? Saatase Gusti Yudhoe ngefan karo aku. Lho, Ibu Wakil Bupati yang ngendika Mbak Mimin ayu kok wong lanang-lanang do melecehkan aku ki ya kleru gedhe. Le nyamuk ya, nganggo kacamata menapa? Sampeyan salah kok. Pripun? Salah ibu. Salah kok. Lah kok salah piye? Gusti iki rak kagungan jaran lanang. Pamrihipun. Ningi takoke kali kula, Mas Ino. Mimin kok wedok asli mboten? Asli aku. Nek dikawin jaran kula. Ngawur. Panjen kok nek kula nggih peranakan ngoten panjen nggih apik tenan kok kula niku. Oh, belum mesti apik belum. Nggih metune andong malah. Sakunipun sedya matur sembah nuwun nderek bingah pembangunan Tlogo Adi luar biasa. Mugi-mugi desa Tlogo Adi tansah maju dan bermartabat. Nah,
bisa menjadi percontohan tumrap wilayah yang lainnya. Nek pembangunan fisiknya ya wis dibangun, pembangunan moralnya ya sanjo kudu tetep dibangun. Meniko ora mung PR Pak Lurah, ora mung PR Pak Perangkat, ning PR kita bersama sebagai anggota masyarakat. Ya. Perangkat desa tidak bisa bekerja sendiri tanpa bantuan dan masyarakat. Aku ya iso ra iso ngadeg dhewe tanpa kasengkuyung. Sapa? Ingkang kinurmatan Mas Seno Nugroho. Aku dilimpekke ning ITS ora apa-apa, dilimpekke ning Ngawi ora apa-apa. Ning bareng ra ketunggon aku piye? Halo piye? Lah piye? Ya tekono dhewe apa-apa kene ra ketunggon wong wedok. Lah pripun to, Pak? Senengane. Oh, dong aku. Maksudmu ning Ngawi wingi panggunge ambruk mergo ra ketunggon kowe. Kula mboten kan dikongoten, ora ngejak aku piye? Kula ora ngoten to. Kula ora ngomong wong udan panas kuwi paringane Gusti Allah mung ning Ngawi ra dijak, ning ITS ra dijak piye? Aku mung ngono tok lah. Men ngonceki dhewe piye kakung nek diwelehke ya ora krasa kok men ngonceki. Oh, sik sampean kleru kok. Nika lak le mergo angin gedhe niku ora pas wayangan, ning jam setengah jam 5 sore wangine wis gedhe. Oh, ngaten. Wangine wis ambruk, tendane wis ambruk terus ra sida wayangan. Oh. Tekan omah kula langsung donga. Mate kaji tenan. Cih. Tak takoni sing mbah reksa jane ngopo kok aku arep mayang ngono kok bangwe dimbruke. Kedah ngoten kersanipun mboten wonten. Ditumbali getih banci. Nek dijelaske banci nom napa tuwa? Sing umur 43. Kowe iki lek. Aku lanang kok, Pri. Tak lanang nek ndak pas julukane kono tak lanang copot gelungan serapa. Aku lanang perkara tumbal kok terus ngaku lanang. Belum siap, Nduk. Belum siap untuk jadi tumbal. Ya kandhane wong niku kersane sing gawe urip kok ora nggawa mimin terus ana angin. Nggih. Iki anake Bathara Bayu aku. Mboten. Mereka wonten keluhan sekedhik saking kaca-kaca syuting. Napa? Piye live streaming? Wah, sindene Pak Sino cantik-cantik kabeh. Nggih. Sindene Pak Sino suarane apik-apik kabeh, kemampuane luar biasa. Ning ning nggon kamera kak ketok bruwet. Lah mergane ngopo? Bareng aku teko munggah kok langsung biar. Kasunyatan sinden iki kokean dosa. Iku ora pancen aku kok dirombong sinden sakmene lho kowe. Aku mung sinden ora sinden iki lho aku mengani. Iki engko sing endi ngono kowe. Lah kowe dadi nolekke sindenku kokean dosa iki. Nah, pirang perkara ketemu pirang perkara. Lah do utang kali kurang ora nyaur kok. Niku sing ngalang-alangi rezeki. Utang apa? Utang budi. Yang kok disaur Wisnu nek nu. Nggih, bakunipun sembah nuwun mugi-mugi. Nggih, Mbak Mimin, Mbak Apri. Nggih. Menika kathah sanget nawala ingkang dawah. Ya saking Pak Suryono Bong Supit ora lara, ora lara. Men kaya dicokot kirek ayo. Aten e rojah raje. Ya. Lek mbekmu dandakno ngene Pak. Dan niki sing nimbali awak dhewe. Lah sih, sing nimbali wonten dalemipun Pak Suryono. Pak Suryono anggota dewan menika, Bu Wakil Bupati nggih kepareng rawuh to, Bu menika. Tasih kamutan kula, Bu. Anjir. Yuwun liwung dipun gedrukaken ing nyekar Mbak Mimi, Mbak Apri. Iya, Pak Suryono. DPRD Kabupaten Sleman saking fraksi Golkar, Pak Dukuh Ngelarang, nyuwun liwung Mbak Elisa. Pak Hari Sontor Sidomoyo. Lagu liwung ya kita iki kok urunane saya sidik saya sidik napa pun perjanjian nggih kita surang ngundang awake dhewe dadi urunane saya sidik ya wis ora apa-apa Pak Eri Sontor nyuwun lagu liwung ya nyuwun lagu langgam sesideman lancaran gugur gunung saking Bapak Kades Tlogo Adi ngagem perangkat desa BPD warga masyarakat ya. Matur suwun Pak Bucange nyuwun lagun jineman ular kambang saking Mbak Fitria nyekar ingin nyekar Mbak Ayu Purwa salam budaya saking Lampung Bayu Jangkar Bumi kalian warga Santoso matur nuwun saking Lampung nggih kathah sanget ya Pak saking Pak Naryono Karang Bajang nyuwun lagu sideman ingin nyekar Mbak Apri ngagem bawa utawi gerajakan Banyuwangi ingin nyekar Mbak Tatin kagem sedaya panitia ulang tahun hari jadi di satu logati ke 73 ingkang dipun sepuh Bapak Haji Sugiyarto ST saha sedaya linmas ingkang pun komandani Bapak Sakri matur suwun ya saking Ibu Ismi Ajah Ismi Sutarti SH DPRD Kabupaten Sleman Partai Nasdem ya dibuka sik mak iya aja kuwatir nyuwun wah banget iki. Ya, Derek Mangayu Bagio, Tangga Parso, Tlogo Adi, Kagem Pak Kadan, sedaya perangkat
so lembaganipun mugi-mugi tansah pinaringan Bagas Waras saengga saged nindakaken sedaya kewajiban. Amin. Yo kagem Pak Dalang lan sedaya kru mugi-mugi tansah pinaringan sehat saengga tansah saged paring panglipur dumateng sedaya masyarakat. Mundhut busana Kang Edi Peni arep diagem mirsani Ki Seno Nugroho. Selamat ulang tahun di Satu Logo Adi. Muga tansah makmur kerto raharjo. Amin. Yo. Dirtolo dirgayu Tlogo Adi saking Ibu Ajah Ismi. Yo. Lelakon lali janjine dipun siknan sekarakan Mbak Elisa utawi Mbak Katin. Yo. Podang kuning saking Pak Lurah kagem PKK Tlogo Adi. Oh yo. Matur sembah nuwun. Wah. Wis. Wonten malih. Sampun. Sampun. Ya. Yeah. Saking tresnani warga mriki, Lik. No. Pamunutanipun kathah. Dipun aturaken setunggal mbaka setunggal. Panjenengan riyin, Mbak Apri. Ya. Ana sesideman, ana lali janjine, ana lewung. Sing sesideman sih. Nyuwun sesideman mawon. Nah, monggo. Bawane iku gentenan ya, Lik. Iya tak evangi, no. Wiwitane aku nek nyawang Mbak Mimin ngono kuwi dadi kelingan nek pasang video ucul klambi ngono. Iya. Ya bo lanang tenan kok. Heeh. Gentenan. Ayo Mimin sayang. Injih. Suarane lah disayang-sayang lho, Lek. Kowe ngerti ngopo ngalem aku sayang? Lah nyapa? Wis tak bukake sithik iki lho. Gilani. Pancen aku njaluk model seragam sing kanggo mblewek ngene kok ndek. Menika sampun kula samektake menawi sak wanci-wanci badhe dahar. Wong pundak kaya dengkul jaran ngono. Iki kok kaya nek putih-putih iki apa ta, Le? Anu kadas, Mbak. Priya, priya. Beda swara wis. Kurang kurang metit. Priya bagus. Wah, edan. Kang olah budaya. Kakean polah. Ayo no ajar pinter no. Ora diteruske lho. Aku sithik-sithik hayok no. Sowan menyang Kutha Gedhe. Ayo Lek. Bento. Kurang cilik. Bento. Kayu umnya. Wah, edan saiki belajar tenan supaya iso ngrebut atiku. Mboten sah kudu ngrebut, apa sing wis duwe Elian menika ora kudu direbut. Oh. Yen wis pancen dalan rezekine pasti tidak akan salah tempat. Nek wis dadi jodone dalan rezekine mesti maro dhewe. Lah upama saiki Pak Senoki renane srindane Bu Prastiwi ya ora apa-apa. Ora bakal ora sah serik karo Bu Prastiwi. Neng. Lho, larise Bu Prastiwi ora bakal ngurangi rezekiku lan larisku ora bakal ngurangi rezekine Bu Prastiwi. Dadi ora ana iri drengki dahil metakil dahwen panasten. Lho, pamane iki Mbak Ika ki laris. Oh, iki mesti pasang susuk, mesti ku pasang susuk wong wonge biasa-biasa kok laris banget. Dadi kan suudon, selalu suudon ngono terus. Aku ora kok, ora apa-apa. Njeng ngoten to Kang. Selendang kuning kang saking wuke susuku mula kok gesah-geseh lah jalum pentule iki gitu. Oh, dadi ora nyaman. Kekuatan iki neng kono. Neng jarum. Mbok ya dipaku neng kulit sisan. Suara kurang premono. Ning wasis. Ning wasis. Ha. Ngungro. Oh.
Suara gede. Ayo diajeng. Sampean dulu. Sampean. Jan. Hei. Ora gede banget kok ya. Gede iki maksudnya ya gedene wedok ngono. Gedene wedok kok ya gedene lanang. Angung romarang bendoro. Nek carane kendaraan iki apa jenenge iki kendaraan Yamaha 75 lho. Wis muni ning kebule keri. Dadi le nyuara iki wis mangap sik ning suarane keri. Wong kene agek rasane ora kurang panacat. Ning nek agek seneng ora kurang ing pangalembono. Ora apa-apa ae kakung kono kuwi kok ndek ra kelegan atine biasane ngono kuwi. Dadi kowe nek ra kelegan atine ya ngono kuwi. Ora aku anu ilmu ikhlas sabar nek aku. Nek kono urung iso nek kon sabar wong cek kusa-kusu. Kono ki sapa ta le mbok maksud ki? Bapakne bocah-bocah. Kowe ngerti kowe nyamang aku rawakku kuru lho mudhun petang kilo. Lah nyapa? Yo gagas kono, sing digagas ora krasa. Allah. Eh, tak omong itu. Napa lho, bayi penjenengan kene gizi buruk lho. Kusi keto. Kaya anakku melu nek nganti takon, "Pak, kowe ndek anak rumimin kok tak aji arep." Gading melu. Tole gading. Nah, sok kapan-kapan dolan ning Klaten nggone Bunda Mimin yo. Bunda. Kok gedhe ki ngopo ra apa-apa. Heeh. Sok dolan nene Bundes Mimin. Ning ndek Bunda Sukimin. Nek karo Mamah Agnes, Mamah, nek karo aku Umi apa-apa ora apa-apa. Kok langsung jingkat-jingkati ngopo? Lho, Pri, nek wong arep seneng karo pakne iku dujo njuk atine anak. Oh, ngono. Ya ditari no gadhe iki. Dadi bapak niku gelem anu tole. Anu di Mamah aku kersa to? Heeh to. Mbok gelem le anu sertifikat luka terus nggo sapa nek ra nggo kowe. Sertifikat daratan iki. Ora gelem ra apa engko sesuk kudu sabar ra apa njiko atine bocah cilik. Gading, mosok calon bundaku kaya bego ngono. Iki ora bego ya, iki pancen awak kuwi modele rada melengkung sithik. Oh, kuwi nek jarane carane wong aran iki awak-awakan urang. Lah. Oh. Melengkung. Werdine piye ta lek nek ngono kuwi? Ya gaya ki mudeng no, wong wedok sing melengkung ngene iki birahine dhuwur. Dadi ya maksude iki wong e aktif ngono lho, hiperaktif ngono lho. Dadi upama wong lenang ro sida njaluk kowe wis tawa. Ayo. Kayu kok enak. Tia Sulestia. Suara lanang. Pijer ngincang ake halis terus trasno sesidama kincanging halesmu kuwasa angglang rasane atiku senadyan muslingsir
yo suatu aku isih mampu ngladeni solatmu. Aturake sesi deman yo luar biasa suarane yo panjenengan ampek tenang. Nggih, matur nuwun. Kudu kowe kok. Mbak sinten? Mbak Apri nek suarane. Oh, ngaten. Heeh. Nek kowe wis ora iso dialap apa-apane. Iya. Kula iki panjenengan ngaram donya iki gur ngoten teraniaya kalau pelengkap penderita kok. Yo aja terus ngono. Sampeyan ki yo nek disawang kok kadohan ki yo pasuryane ki yo ora nguci wani lho jane. Nek ling alam kowe ora mung darani mergo kowe adiku. Lah terus karepe dadi ora netral. Karepe piye? Yo para-para sing kawogan kuwi ling alam aku tenanan apa ora, Co? Warga laras kula ayu mboten. Sing langsulan udah kanca-kanca lho. Sinten? Iya, mergane arep muni mboten, ora kepenak arep muni iya kok. Anu ngapusiro kasunyatan. Iya, sing pangsulan para pelenggah, para pamirsa mboten ngono ya pancen ya kudu mboten klentu lho. Mbak Min ayu mboten klentu, berarti kan ayu. Jenengan menika le cantik mboten, Pak? Lho mboten klentu lho, berarti kan ayu. Penyan menika dereng titik kos dikomentari lho. Iya, iya wis. Ya wis dinangke wae lah apa-apa.